Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Dawe Mbah Mun, dawe bapak niku cerita munafik gue pelajaran. Anak urip iku mesti ana sing bodoni, sing ngono ae ora penting bentuk munafik piye. Kan ana munafik papan atas, iki urusan kafir be Islam. Ana papan bawah urusan mergawe, urusan nggih ra kepang nggih. Ya kowe mesti urip iku jan bekambek kecewa, wis dinikmati wae. Bodoni wong seneng. Kayak Imam Syafi'i lho top. Ya Aba Abdillah, Imam Syafi'i ya Aba Abdillah, orang yang tadi mencium tangan engkau dan menghormati engkau di luar tuh ngerasani jenengan. Jadi Imam Syafi'i hebat berarti aku wibawa. Lah kok saged dengar purawani ngono. Dah kepenteng. Nganggep dunya mencari memen deh. Orang yang tadi nyium tangan engkau dan hormat pada engkau di luar tuh ngerasani jenengan. Hebat no aku. Lah kok hebat? Wibawa. Itu ngarep purawani. Penak itu. Bojomu ngamuk kowe anggap hebat kan, timbang ngamuk wong liya malah. Lha tenan ya iku nyata. Ana wong sambat ke aku, "Gus, bojoku ame njaluk dhuwit." Tak omong yo wis kon njaluk lanangan yo. Ojo lek Gus. Lah iya njaluk kowe ra oleh. Njaluk wong lanangan liya. Karepemku piye? Takut, yo wis gak apa-apa nek gak apa-apa. Lah iya. Ngamuk yo ngono, bojoku ame ngamuk kowe. Ya wis kon ngamuk tangga-tangga. Ojo lek iso perkara ya kowe wae nak ngono. Digawe enteng donya udah enteng. Ya karek digawe donya ku ora ono nilai iki digawe enteng. Wae urip sing iki ngaji jalalen. Wae mati ya mati, wae mlebu swarga ya mlebu swarga. Mlebu neraka aja gelem nek iso. Iya, ngenteni diuncalno nak gelem aja lho, nek iso ya aja. Pondok kebek malaikat-malaikat kula nate ngaji jalalen ya. Wis ngomong nek kula nate ngaji jalalen. Ya kok mentolong. Malah jenengan mboten nate ngaji. Wah tersinggung malah ngamuk. Perkara tok. Baik Sabtu Qadir muacem. Ana wong ning kuburan diadab. Niku nate dengan kula kok jenengan nate tok. Orang go jalalan mau nate tok. Innahu zaroni nate tok. Yo nate dolan dengan kula. Gak pantes untuk adab. Hei adab. Wali macam lah dadi wali. Lantuh nia ora iso nyemugi nek anu sing apa maling dunyane wong akeh wala di manane wong akeh minallah sang Allah min adabi sang sian Allah sian babar bisa. Minal ihna sangking la master ihna kan agna yuhni ihna. Maksudnya kadang itu kok iso kober minal ihna. Anjen agna yuhni ya master ihna lembah maksud kene segoblok iwan yo ora yo. Da ulai KTKB ku asal benar penduduk neraka hum fiha khalidun. Nek wong sing kelakuane ngono iku ning neraka selawase. Mau sing munafik fil iman. Nek munafik omong, munafik bodoni omong ora nganti kafir, nggih. Iku munafik ringan apa? Ya munafik kan kelas-kelasan. Ono munafik urusan iman tuh parah. Tapi ono sing idza wa'ada akhlafa. Niku sak kiai ini biasa lah. Angger diundang ora prospek ya muni insyaallah. Baru tinggal ning Batam ya. Diundang tonggo ora prospek insyaallah. Ya. Bareng Batam muni positif kok. Nah, ini misalnya dakwah ada akhlafar masuk ya kok rada ini masuk ya rada ya, tapi munafik kafir ya kelas ono kafir sing ngafiri Allah itu neraka ono kafir sing mau ngafiri nikmat iku mau ayat la in sakartum la zidanakum wala in kafartum kafir sing ya bandingane suku yo kabeh yo ono kelas-kelas wah kelas-kelas. Ya umaya pati ngam dinan nangen ing kabeh sapa apa jami'an sekabian. Fahlifuna moko sumpah sapa ngake lagu maring Allah annahum satuna ngake mukminun. Kama yahlifuna ka oleh sumpah sapa ngake lagu maring sira kabeh. Fahlifuna lan nganggo sapa ngake annahum satuna ngake ala sing ngatasi perkara. Perkara sing diitung minafi khalafihim saking manfaate sumpah wong akeh fil akhirah kedine. Lah pangeran yo unik. Pangeran nak disetarakan tuh enggak pernah mau, Mas. Ketika orang munafik kan sukses mengelabui manusia di dunia dengan pura-pura iman kan sukses ngelabui. Lho nganti ketemu Allah betul kelabui pisan. Lah Allah tersinggung. Cara Jawa kowe lem kurang ajar. Wong aku iku pangeran. Mbok berlakukan koyo makhluk. Mulane fama yahlifuna lakum.
Jadi mental bodoni ini manusia kan sukses. Lho supaya ketemu pangeran berarti bodoni pisan. Mulane pangeran tersinggung tekem lho aku pangeran kok ape mbok bodi pisan kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala sayyid. Mbok yo bodoni dikira-kira. Maksudnya pangeran yo aku lho aku pangeran mbok. Aduh. Kira ngara iso ngaji kaya aku nek isih makom ngene. Iku nilainya kama. Dadi wong munafik ku berdua tenan, ora berdua bodoni wong sukses. Lho ketemu pangeran kok. Mulane jare pangeran, yauma fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala syai'. Tekan ning arep kuwi bodoni, yang kono yo kasil. Aku pangeran kok. Juga lagi lho Mas, ono kiai ra tau ngaji pokrol. Ketemu kiai kaya aku lah ape pokrol. Lucu tuh. Misalnya aku diceritani kaya aku, Gus kula nate Gus tafsir khatam tafsir Munir dong aku sing sinau tenanan untuk pokroli. Kula nate ketemu ono wong bar khataman Wahab sowan. Gus kula batu khatam Wahab. Dia ngajak saya, kan apa cerita nang ngajak saingan beneran aku ya wis suwi ra dikonco diskusi ya. Fatul Wahab bener. Akhir, tapi ampun tes yo. Maksud kula iku yo bodoni pokrol yo dikira. Misale mubalak ha, mukruli wong awam ya mosok aku wis kiai dimukruli. Terus piye kan yo. Ilmu kok sapa terus mukruli. Yo corong Jawa nguyai segoro. Wong karwan segoro kok mbok. Yo dikira-kira ora di akhlak ngono. Saya pangeran itu ngetokno nak Quran di balaghah tertinggi apa di balaghah tertinggi. Cek naif wong munafik, wong bodoni wong sukses kok terus sampe digo bodoni. Namanya dewe pangeran munafik oleh kurang ajar. Fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Ngene pangeran nak ning akhirat tuh kok wong sombong. Ki nyombongi manusa cek masuk akal iki ketemu aku. Mulane pangeran pertama ning akhirat sampeyan ainal jabbarun, ainal mutakabbirun di sing ning donya pah-poh, lidang didiki wah. Ayo nang sombong saiki ning ngarepku. Neraka dibuka, nang pah-poh. Aku cocok mek pangeran cocok. Oleh gawe iku lho Mas. Yo. Wah aku ancen ngaji Quran tenan, dadi aku bayangno adat-adate pangeran. Iya, ngan aku ngaji kayak rasa sowan ribet. Terus tangan jalan. Ngomong aku didang ribet. Temen tuh kok. Ah, sini tuh didang pah poh. Ah, saya iki baleni. Ainal mutakabbirun, ainal jabbarun. Wah yo. Ayo sing ape mulang agama njuk panggung barang. Guru Madin kapur ketokan wis kasil. Mlebokno swarga. Mulang wajib akli, kapure pedotan. Kadang arek sitok wis ilang. Kalek cuwili iku wis iso mlebokno swarga. Mestine panggung luwih iso mlebok. Betul. Iya, dhisik malah kanggo ketuban. Sarop ya Allah. Dina mulang iku guru ya do lali saking ranane gaji. Mulange wis Selasa, mulang Rebo, jare wis lali ngono. Nang omah diamuk bojo ning kantor gak entuk gaji, ora lali ku piye. Muridé ono wakal ya Allah. Padha ono pidato MC-ne lho. Jenenge wah ki. Nanti tanggane takok dhisik Romah aku jenenge Tohat tok. Kok saiki Sohibul Fadilah bae. Ana wong awam ya. Wong awam tanggane kiai. Kiai ini diundang iki dijak wong awam iki. Sohibul Fadilah, ngene-ngene terus Tohat. Lah jare tanggane takok. Ini rumah aku jenenge Tohat tok. Kok saiki dileh jare dileh. Wes barang mulai ini ditakok. Gila jeneng mau kok dadi akeh. Kenapa gak mau rusak? Sohibul Fadilah wasa ada macam-macam jare ngeleh apa? Jeneng. Lho tapi ku nyata lho Mas wong awam. Gus kiai iki kok jenenge Dodillah. Lah piye? Mergo kiai ini roh kae. Roh tanggane jenenge ya Toha ngono tok. Asli. Bareng pidato kok ana Sohibul Fadilah ini. Dene kan lali gelare kan akeh mau takok. Iki jenenge jenengan kok Dillah. Yesus. Ane nak pidato ning kampunge sudah ora fasih. Tambah tuh tambah fasih.
Paling pelo ning sak desa. Tangga desa ijek pelo ya. Radiusnya piro? Sing mulai gak pelo pirang kilo? Sing mulai pede koyo tanpa masa lalu pirang kilo? Kecamatan 7 kilo. 7 kilo ya? Piro? Sing mulai yakin ya? Sirian piro? Kampung, mantan pondok terus sing ngundang keamanan pondok. Wali kelas. Akeh jane kertu mati ku akeh. Paling maremu kok adoh. Ora cilian. Lan ana wong kok ngiyai ning desa niku kiai tenan. Aku lho kiai tenan. Iso mulang kuwi. Oh, dengan atuh beda agak tunggal ya. Gak apa-apa lah, pengirani wa ala kulli syai'in qadir. Pengajine wa rahmati wasiat. Hatta alal mukhtiin. Ora sing kok ana hatta barang iki. Wa rahmati wasiat kulli syai'. Terus oleh nafsir hatta alal mukhtiin. Wa hatta ala man yabi dunya bidin. Kono-kono barang wi. Hatta alamane abi dunya bidin medin bidun jambo karek-karek diwala-wale ora apa-apa. Ya dadi pangeran nak ngendikane mulane ora ana balaku apik kaya Quran. Ora Allah ngritik munafik. Tekan ketemu aku lho ape bodoni. Rumangsane aku iku kaya manusa kena di bodoni iku terjemahane apa? Fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala syai'. Ala ini nggak enam satu munafikin humi wal kadibun aku sing koroh kabeh. Istahwada nguasai sing nyerobot. Istawala sing nguasai aling atas ngake sebuah seton bito atim klan toate wong akeh lagu maring setan. Fa ansahum lan iki ayat sing paling medekno mergo ukuran wong balane setan niku angger gak eling Allah. Ketika setan dianggap sukses ukurane ning Quran wa fa ansahum zikrullah. Wong angger dilalekno nyebut Allah, dilalekno ketentuane Allah berarti balane setan. Nice. Pas wong sementing eling pangerane sak eling-elinge. Ukuran wong balane setan nak wis fa ansahum zikrullah. Dilalekno nyebut Allah. Mulai kate mengkono-kono kabeh hizbu setan balane setan. Ya alhamdulillah bareng kayak ngaji kan paling gak maca bismillahirrahmanirrahim kok bengak-bengok no. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi yo janggal cara terkeulo sering ngelingno santri-santri. Dong nak ana wong Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja muni sholli alaihi pokoke dijiwai lah misale ku bali ning Allah mak ngongkon pangeran sholli alaihi. Maksudnya ku wis dijiwai, maksudnya arang-arang jawabilah dijiwai timbang tiap Muhammad sholat bolak terus iku tak takok iku piye kalimate iku piye malaikate lho bingung Mas ngene lho nyebut Kanjeng Nabi ping 5 atuk jawab pisan iki dijiwai timbang nyebut terus aku tak takik kalimat temeng piye jebule ra ono Mbah ngono jek apik gak piye gak sing keseringan jelma gak soli rujuke itu. Lah iya ngongkon sapa? Iya kan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dikongkon selawat malah ngongkon maksud iku piye? Lah iya kowe ngongkon sapa? Nyebut Kanjeng Nabi ban ben kowe maca selawat malah ngongkon wong. Nak soli ku rujuke ning kiaimu berarti monggo lha iki nang selawatan. Ngongkon selawatan kok malah ngongkon nah ngono lho. Untung kiai ini ora pati paham ya tenang. Lah nak soli rujuke ning Allah. Maksud kula ya apa lah sing penting dijiwai aja mung bengak-bengok. Maksud kula atuk Nabi disebut ping 10 ke balesi pisan tapi dijiwai timbang sering tapi gak jelas. Ini cara Abu Hanifah. Cara Abu Hanifah itu Kanjeng Nabi itu spesial. Kok apa yang terkait Nabi itu dijiwai. Timbang banyak tapi ra jelas runutane napa? Ya kok mau, soalnya maksudnya nak fik lamar aja ngongkon sapa. Cara kowe ketemu pangeran takoki, terkipe piye, Cung? Terkipe ku. Sing mbok kongkon ku aku tak kiaimu. Lagi cerita ahli ilmu, wong awam mesti ben. Wong awam kan nek jawab, "Duh kok sik berarti ngaji." Pena. Anak kowe mubalek ora apa-apa. Zaman Imam Sa'roni iki cerita nggih kersane jenengan hati-hati.
Itu nabi takzim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Saroni itu dia cerita, aku di guru. Yang nak solawatan mesti awam. Ditanya, kenapa engkau mesti solawatan awam? Karena ini cara terbaik. Kenapa engkau tidak pakai bahasa-bahasa sing askas solawat wa ayane anmal barokat ngene. Jabe aku wedi nak wong nirokno tok gak roh maknane. Jadi aku wedi nak wong nirokno tok gak roh. Intinya Abu Hanifah berpendapat cek kowe ndonga cek solawatan milih lafaz yang kamu tahu maknanya. Misalnya sholatu wa alaih, kowe kan ra roh maknane detail tapi kowe ngerti bahwa salat Allah terbaik itu untuk kekasihnya. Lalu pada panjang dengan madu yang luar biasa. Saya kira orang ngerti. Jadi intinya itu cara Imam Abu Hanifah itu ya boleh dijiwai lah. Jadi ngene lah Mas, atok wong awam muji Mbah Mun lomo, timbang muni Soibul Fadilah wa Sa'adah ira roh karepe, malah takok. Kayak malah Mas kok desa takok jenenge dilah ta piye ngono maksudnya iku. Dong ya maksudnya. Dong ya. Kadang-kadang wong lem Nabi kan Soibu Syafa'al itu makan gak paham. Atau muni Nabi kekasih Allah maksudnya luweh. Paham ya? Cara kula wong awam nyifati kanjeng Nabi kekasih. Wes luwih gampang kan timbang muni Soibu Syafa'al itu tapi malah takok. Itu jenenge kanjeng Nabi yo kan ribet. Mulane mboten niki ngaji tenan ya. Wong ku yo mikir dadi kiai yo mikir cuma mentang-mentang apalane akeh terus gawe ukuran sing wong awam gak roh. Mulane Allah piyambak nate pesen teng Nabi Daud, aku kenal wong awam ben disenengi. Terus nyenengno jenengan teng wong awam angel. Ya elingno nek aku sing ngekeki nikmat, aja elingno liyane. Pokoke elingno nek hubunganku mbek dekne ngekeki nikmat. Kowe aja critakno azab ana ngono-ngono iku aja. Iku bukti nak Allah kepingine iku nak wong awam wis. Kan wa kaifa uhabbibuka ilaihim kan Nabi Daud didhawuhi ya Daud habibni ila ibadi ilal khalqi. Wa kaifa uhabbibuka bihim. Mergo Nabi Daud pikirane Allah kan punya sisi misalnya ngasih sanksi, ngasih adab. Malah Nabi Daud takok, semuti Gusti. Ben wong seneng jenengan udkurni bil hasanil jamil. Fa innahum la yazkurunani illal jamil. Wes terangno, pokoke dekne di dhuwit kok aku, manggon bumiku, iso ngombe kok aku. Pokoke sing ngono-ngono lah, pokoke sing bangsa enak-enak iku kok aku kandakno. Maksudnya ini loh Mas, nak wong alim alama atau umumnya kiai, umumnya yang soleh-soleh, muni Nabi Sohib Syafat, umumnya dia monggo lah, bukan madep. Dan Nabi wong awam Nabi ku kekasih, wong paling disayang Allah. Pokoknya yang gampang-gampang, karena dengan itu malah meresap. Kenapa? Timbang mbak arani ngono terus takok. Artinya apa? Ngeri dia. Ya misalnya toh aku sopo kiai. Ya serasa semua bukan aku toh aku al alim Soibul Fadilah wal musibah ini kan repot kan misalnya. Jadi di banyak hal itu oleh Imam Syekh Nawawi ini gini tafsir Munir termasuk unik bahwa untuk menjadi Muslim itu tidak harus muni asyhadu alla ilaha illallah, tapi semua lughat ajam pun itu cukup karena Allah itu suka dipersaksikan meskipun dengan lughatil ajamiyah. Kalau nanti Mas ngalami nyata ada non kepengen Islam, bulan dia sama sekali gak berbahasa Arab, Chinese mungkin asal usulnya. Ada kiai yang langsung melatih bahasa Arab. Kalau kamu latih bahasa Arab ada sekian menit yang dia tetap kafir gara-gara melatih bahasa Arab. Dan dia bisa menjadi Muslim al-ana dengan bahasa Indonesia. Dengan aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Jadi hal-hal seperti itu kan bukti bahwa yo sing gampang nang wis nang tok wong kenal Allah itu isa satu. Podo masalah selawat kan Mas. Karena kalau keseringan gue tak takut itu nan, gue mau muni opo, coba lu nyata gak nyata? Nyata. Gue arang-arang lah. Ale soli ale yang tenan, gue memang soli hitobun apa doaun, ilah memang minta Allah supaya soli ale. Lah nak soli perintah ini kiaimu malah lucu kan? Kiaimu muni sholala Muhammad malah kok kongkon, ya soli ale ji ngono. Fung dikongkon kok malah.
Lha nak malaikate ahli nahwu kan takok. Man yu khotib sing mbok khitobi iku sapa? Padahal iku dilupakan semuanya dari Imam Sa'roni. Aku tahu di guru sing gak tahu nganggo solawat kelas A. Gara-gara wedi ora. Paham dadi intine gurune beliau ya ada maksudnya sing jenis. Ya nyatane solawat Jibril redaksinya kan paling biasa kan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi. Padahal itu malah sing digelar salat ora sing nganti panjang-panjang malah. Lan aku cara ketemu Jibril cocok aku. Maksudnya kan penak lho wong awam terus iso ngapalno ora. Biasa misalnya wong awam wari salat munjiat. Salatan tunjina biam jamil ahwal afat. Ah ra sida selawatan yakin. Wa taqdilana min jamil apa ya? Maksudnya malah nak rasido selawatan sing rugi yo kene ngono. Penting diajaro seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek wong khusus sampe gawe sing aneh-aneh wis monggo lah, tapi aja ngajak wong akeh. Kuwi mboten ate selawat munjiat bareng-bareng mboten ate. Aduh kepletoten malah repot. Lah ya afat dadi apat. Obat apat. Bingung kabeh malaikat sing ngrungokno ya. Apa iki? Ayo apa alpat itu. Jadi mulang-mulane ngaji. Di Kanjeng Nabi piyambak ku paling seneng nak keawaman itu diterima. Napa keawaman itu diterima. Iku piye-piye sing seneng pangeran kabeh dengan cara masing-masing. Masyhur kan? Ana wong Bani Jadzimah muni aslamna ra iso-isone muni sobana. Keliru cara Khalid bin Walid tadi dibener Kanjeng. Mulane dawuh Syekh Nawawi, toh menyaksikan Allah itu sah bi ayil wadin, sah bi ayil. Karena ya memang kabeh wong kudu seneng pengen. Nek ana wong kok senengane mangan sate, wis kandhakno. Wis paringi mangan sate mergo pangeran. Ora usah sate eling nek hidayat eling ora usah ngono. Wong dekne wae hidayat lali kok. Roe ngono wis ben ngono sing penting ngesnatno nikmat ning Allah wis bentuk hidayat. Kowe ora tau maca Quran kaya aku. Kowe cara maca Quran kaya aku yakin nangis. Pangeran kadang nyifati zat ya, kadang-kadang nak maca Quran nangis tenan. Pangeran sing top lho sing gawe langit bumi kondang wis kondang-kondangin zat pangeran. Nyifati zate, ki roh aja ngepen roh aku. Alladzi atamahu min ju' wa amanahu. Sing ngekek mangan kowe. Ya Allah, pangeran sing pangeran ora perlu gelar al-alim al-alamah, saiful fadilah wal musibah iku ora. Mau nyifati date alladzi atamahu min ju' sing kowe mari ra kaliren iki lho cong iku aku. Kok kowe ben dadi kiai wo sing kajine ping 23. Nak ngaji mlebu Ka'bah. Oh, bokas. Wis kowe mari wareg dul iku. Lah anak kowe sing maringi payu wis sing wong pangeran sing kondange ngono nyifati date alladzi atamahu min ju' wa amanahu min khauf. Sing ngekeki mangan kowe, Cong, terus sing kowe iso pahpoh ning prapatan. Wis ora wedi maknane terus kowe iso pahpoh. Ning warung nyengkrang pahpoh koyo ora ono perang Palestina wis kaya. Wis pangeran sapa alladzi atamahu min ju' wa amanahu min khauf. Kulo maca ngono nangis yo. Pangeran sing kondange ngono nyifati awake ra geger. Ini terima kiai misalnya pidato dening Pak Toha, monggo tersinggung, yakin tersinggung. Jajal, ono MC ini mau itu hasanah atau pidato oleh ini, ya bener-bener, mau itu aja apa? Pidato dening Pak Toha. Oh, ini langsung pidato elek, mesti elek. Tapi nak disebut mau itu hasanah ingkang ditenggo-tenggo, ingkang kula tenggo fatwane. Wah. Saiful Fadilah wasata. Ana serung dhuwur temen. Masa ana MC sing keliru muni radhiyallahu anhu. Iku aduh. Ya, kowe kula suwun nama maca Quran niru kula. Sithik-sithik lah niku.
Ben ngerti, Allah sing pangeran, tau nyifati dzate alladzi atamahu menjud. Ya cara terjemahane, congker roh pangeran sapa? Sing kira kaliren niku, semari kira kaliren niku apa? Koyo ngono pangeran. Meskipun kadang-kadang Allah yang nyifati zat sing langit bumi sing atur, tapi dalam banyak hal ini alladzi atamahum menjud. Dan ketika Allah ngendikan hal-hal yang terkait manusia, aku iku sapa, Jum? Wa yunazziru lakum minas sama'i rizqa. Aku sing ngekek rezekiku weleng lah, Mbak. Hal-hal yang keseharian kita makan nih, pangeran jarang cerita derajat tuh jarang. Karena kalau jadi kayak gede lah, rasa nunggu derajat ya semangan, guyon be anak, soalnya hal-hal yang keseharian umum orang awam. Aku rata tahu bayang nomoyo teman-teman, soko ditolak al-badru alainan. Kulo kok jadi pengarang tolak al-badru, kulo jadi wong ansor, ikut digotoh yakin protes. Aku ngarang kagum kanjeng Nabi, kok saya kita. Yakin sahabat Ansor sing aran selawat iku bane digo tuh lho kok dadi tapi ora apa-apa kanjeng Nabi gak mari ribute ngene Mas kene gugat oleh kanjeng Nabi apian kan ora apa-apa gak ngono wae kula anggere gugat mesti tak eling kanjeng Nabi masalahnya kanjeng Nabi ku apian gak apa-apa iki mulane aku ngajak bola sing aran lho Mas nak sing aran kan gak Nabi rodok piye luweh kena dijak Nabi ku gampang nyepuro ya wah iki gak apa-apa ngono wae nek sing aran kan gak terima embo ya pokoknya anggar wong kok lali pangeran iku wis mlebu istahwadha alaihim syaitan mergo efeke apa fa ansahum ane kula suwun eling apa sing paling gampang lha balik nah eling Kanjeng Nabi kekasih Allah kekasih Allah ora usah nyifati koyok khase wong alim terus syafaat lu semua ini kok khase wong alim wong awam pahame apa Nabi kekasih Allah wis bulan balik Nabi ku kekasih Allah jadi koyo wali-wali songo nek muni Nabi Gusti Kanjeng Nabi iku bentuk kalimat hormat Gusti pokoknya sing gampang-gampang Allah piyambak nyifati dirinya ning wong awam sing gampang. Alladzi at'amahum min ju'. Malaikat mengkon-mengkon kabeh Yesus setan dadi balane setan atba'u tegese pira-pira pengikut setan. Ala ilinga inna hisba setan sakjane pasukane setan hum iku al-khasirun sing getun kabeh. Naladina ta'dunu ngake yuhaduna kang liwati batas sapa ladina. Maknane khalifuna kang nentang sapa ladina. Sakjane maknane hadda yuhadun niku liwati batas sing ana unsur nglawan. Dadi kan liwati batas mergo bodho ya ana. Iki wis liwati batas ana unsur napa? Nglawan. Allah ing Allah Rasulullah laikat ing kono kan ape ku fil azalin ing dalam daftar wong sing hina il maghlubin tegese sing dikal. Kata ba mesdakno sapa Allah fil lauhil mahfuz au qada terus gawe keputusan sapa Allah keputusane piye la ahlibanna ana wa rusul. Iktine bakal menang ingsun ana ingsun wa rusulan tusan. Iki cara kula setuju niki gasa bil hujjah sing kados ngaji wau no. Sing karuan menang ya napa? Bil hujjah. Argumentasi Islam mesti menang, mergo mesti logika, no? Sesuai napa? Logika. Kayak Tuhan satu kan sesuai napa? Logika. Awi saifi itu misalnya kelan peperangan. Inna wa satuna wa qawiyun dat sing kuat azizun tur sing mulya. Ta tajidu ramadu isira kaum ingkang mukmin kang iman sapa kaum billah wal yaumil akhir. Iwaduna ingkang padha seneng sapa kaum sadiku nanti sing kang padha seneng sapa kaum nyeneng iman ing wong hada kang liwati batas. Jadi hadang liwati batas tapi ambek nglawan. Jadi banget elek. Kan kadang orang liwati batas tapi faktornya ku awam atau gak ngerti. Iki gak hada iku sing liwati batas ijek nglawan. Elik banget. Wa Rasulullah walau kanu senajan ta ana sapa ngakeh ilmu jahadun sing liwati batas iku abau bapak ilmu. Iku bapak-bapak mukmin. Senajan ta bapak wong mukmin au abnaahum au ikhwanahum kancane au asyiratum keluargane. Bal yaksiduna bal enjo sapa ngakeh ing kabeh bisu iklan elek wa yaqatiluna lan merangi sapa ngakeh ing mukminin ala iman ing atase iman kama wa ali jamaatin sahabat radhiyallahu anhu panjenus mulane ki ora usah ditakdir dadi sahabat ora ngarah kuat ora ngarah apa kuat jadi sahabat itu kadang derekno nabi pas perang ngadepi bapak kandung wis ora kebayang sadok dadi mubalagh ora usah dadi sahabat gak kuat lha jajal yo perang ya anake bela Kanjeng Nabi, bapaknya cek kafir, perang, dep-depan. Niki sing karuan tahu nyata kados ngene, yakni Aba Ubaidah Al-Jarrah.
Qatal Abu Abdullah bin Jarrah abnahum yakni wis ngeri. Wis satu orang. Mulane ora ana kurun sebaik napa. Kurang kehilangan babon ya. Wah iku ya berat. Bojone wayu Mas dijak Islam ra gelem kudu ditinggal. Wah repot-repot. Berat loh kan. Kandhani. Kedua kita aslinya toh. Lane masyhur sapa Mas sahabat sing terkenal Amr bin Miqdad bin Amr. Miqdad bin Amr ku nate ketemu tabiin. Tabiine pahpoh. Tubali ainaka allatani ra'ata Rasulullah. Mripatem cek bejane nate ningali niku Rasulullah. Andai kan saya menangi Rasulullah itu, la nadahu namsi ala ardi. Tidak akan saya biarkan melaku ning bumi. Tak gendong ngalor ngidul. Jadi cek nyalano sahabat. Jenengan ku mulyakno kok Nabi baro mlaku. Cara kurono tak gendong. Miqdad jenenge manusa mesti salahne wong ngamuk. Raimu menangi Nabi, cara menangi perjuangane Nabi ninggal anak ninggal bojo tukaran mbek keluarga. Raimu cara Jawa ya serang arah apa? Wes ora usah muni ngono, sok-sokan apa. Apa ora usah muni. Yo kok yo mau jajal bayangno. Perang mesti kalah ya mau perang Badar. Ya soal akhirnya menang ra engkok lepas berangkat wis kana wa yusakuna ilal maut. Nah wong yo tur. Pas iku ning dalan tak wong tenan ning dhewe mati. Nabi wis wong kondang. Ngono Nabi wis santai. Terus gak ono wong koyo Nabi. Tetapi mau ke nak ngelem Nabi ku sing gampang. Iki dijiwai timbang ngapal angel tapi kowe ora. Wis kowe wali songo. Nabi kekasih wis yes. Luwe gampang. Pangeran sapa ya sing ngekeki dhuwit. Wis sing gampang-gampang. Kowe misalnya pangeran sapa sing ngekeki nafakat ilahiyah. Kuyu udot robbaniyah iku omongane wali dul kowe ora usah melok-melok. Ora wali kok ibu-ibu. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh ledina tekse wong akeh layu waduna kang ora seneng sapa wong akeh kabeh ora seneng wong kafir senajan to keluargane iku kata iku wis mestekno asbata kese netepno sapa wa fi qulubi ma'limana iman. Orang yang tidak peduli orang kafir meskipun itu keluarganya dan berlawanan dengan mereka meskipun itu keluarganya orang-orang sing kataba fi qulubihimul iman. Wa ya dalan ngukono sapa wa ta'ala hum ing kabeh mukminin sing ngene iki biruhin kelan kekuatan binurin ekstendur minhi sange Allah. Jadi balik mau nggih. Nek ana bahasa sing jumbo, nggih nek ana bahasa sing napa? Jumbo. Iku kowe anut makna lugat. Ya anut makna. Mergo misale ruhuwah itu kan berat. Ini kan tidak Nabi Isa, saya ulang lagi, ini tidak Nabi Isa. Tapi Allah ngislan apa Mas? Wa ayyadahum biruhim minha, apa wa ayyadahum biruhim min. Sing karuan nyata, roh itu sesuatu yang hidup. Mulane diarani wong urip nak duwe roh. Wis pokoknya orang seperti ini diberi kekuatan hidup. Sing hidup itu atas nama Allah Subhanahu wa taala. Iku wis luwih gampang ki ora usah bayangno roh iku piye. Dadi Allah piyambak kepingine wis pokoknya ora usah bayangno. Pokoknya wong ini kekuatan hidup. Roh itu maknanya apa? Hidup, urip. Mergo nyatane kowe hidup tanpa roh ya ora badang mlaku. Cara bapak iku badang mangan-mangan wae turu-turu wae kumpul bojo. Ngono kan pitik ya ngono, bo ya ngono. Lah Imam Ghazali nak nyontokne lho tok. Bangga kakean mangan. Kebo mangane luwe akeh. Bangga kuat jimat pitik sedina ping pira. Woi Imam Ghazali oleh bully, tapi nak kepen beda mbek kewan gampang mulang jalalen. Gak tahu pitik mulang. Kena kepengen beda mbek sapi, gawa jalalen, ra tahu sapi gawa. Mangan podo, kawin podo, bengak-bengok naro babon podo, akeh podo. Misalnya dikekang naro babon, bengak-bengok podo gak? Sing beda ya gak tau gawa tafsir apa? Mulane kira apa go jalalan ben beda mbek sapi. Lah iya masalah seneng babon padha, mangan wae turu ya turu, kon kerja ya kesel, padha kabeh bengak-bengoke ya. Nah padha kabeh. Engko nek mati ra obah ya padha kabeh. Padha dipendem wis padha kabeh.
Dadi kula suwun pokoke makna Quran nggih sing mboten jelas cara kowe iku melok bahasa mawon, melok umum mawon. Ana Dewi Imam Tobari ngeten. Keliru wong maknani Quran nganggo bahasane wong alim-alim utawa wong wali-wali. Piye-piye Quran turun untuk banyak orang. Dan banyak orang itu bahkan zaman itu kafir. Dan itu Allah juga nyalahkan ketika orang kafir gak iman. Berarti apa? Asumsinya mereka pun paham. Umum Quran nganggo maknane wong khusus-khusus berarti paham Quran ngenteni Islam sik, dadi wong khusus sik lagi. Karena ono wong kafir gak iman gak disalahno pangeran. Ya oleh pancen nganggo wong khusus. Dong ya. Ngono kok ngenteni tak terangno titis. Lah dene kira paham pancen banget tenan. Wong kafir iso paham kok kowe ra. Lah Umar itu ketika paham Quran, iku ya orang Islam, dereng nate beto jalalan. Sing masyhur ke Umar gitu kan. Terus sinten Jubair bin Mut'im. Iku ya do krungu Quran ya Islam. Walid bin Mughirah senajan tor Islam tapi ngakoni Quran gak tertanding. Saiki wis go jalalan, go sawi, go cembrok. Aduh, tapi tetep dadekno beda mek mau. Nah, daripada untuk gelar ulai kakal an'am nahnu lakal an'am al-an'am la yahmiluna kada wa kada la sora gowo kitab belum matal. Nah, dadi roh maknane sing marai urip. Dadi Quran darani roh mergo marai urip, uripe akal, uripe ati. Wis pokoke lane maksudi nafsir roh temriki binurin napa? Wis nur nanti ngene sawi napa? Wakila ar-roh an-nasr pertolongan, wakila al-Quran wal hujat, wakila huwa Jibril. Nak keduren ya misale Toha kok deloki Jibril. Keduren. Wis kuwi ngono yo undang temen kok nganti Jibril ngalor ngidul melok yo. Malah kaget roh pidato lho yo kuwi kok dadi. Ayo. Jibril itu ketuane malaikat lho. Wong meneh dekne sing nggawa Quran terus kowe dalil rapat lho kok ana Quran model anyar iki. Ya semoga anut kula nggih nak lafat iku mboten jelas maknane ke anut urful Arab. Piye-piye ketika Quran turun nggo ngandani wong kafir. Kowe roh bukti paling nyata kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun pangeran oleh ngandani jelas kul ya ayyuhal kafirun. Dadi asumsine cara Imam Tobari, asumsine wong kafir sing ora tau sinau wae paham. Itu berarti dengan bahasa sing mutorid, dengan bahasa sing ma'ruf. Mulane ketika wong kafir untuk Quran sing dekne dinggo ikhtijat, dinggo bantah Kanjeng Nabi langsung dinggo bantah mergo dekne paham. Kan akeh beberapa ayat malah dinggo pijakan. Misalnya Kanjeng Nabi kan sering kampanye, kabeh bimuradillah, kabeh bimasi atillah, terus wong kafir muni. Ya nak ngono padha, Mat, aku kafir ora usah mbok loroi iki yo kersane. Wah, akhiran ayat wa qala alladziina asyraku law sya'allahu ma asyrakna. Itu kan bukti bahwa dialek keseharian itu. Nah, terus dawuh Imam Mutawalli Sya'rawi dawuh, meskipun mereka paham, nah ruhul hidayat ini yang wilayahnya Allah, ruhul hidayat. Misalnya gini, contoh paling gampang dan kamu harus tahu, contoh ini paling gampang. Ketika Allah ngendikan mang dalladzi yukriduha qardon, wong Yahudi langsung menyeruak, "Mat, aku mau nyembah pangeran kok utangan, Mat." Pangeran cek kere deh, Mat apa? Mergo manane siapa yang mau menghutangi Allah? Aku mau Mat nyembah pangeran kok kirene ngono nganti utang. Tapi Abid Dahdah, jenenge ini sinten? Abid Dahdah sahabiyun jalil. Zat kok apike ngono. Atona fa aqradu minna. Lho pangeran wong kok apik, zat kok apike ngono. Uang itu dari Allah, kemudian ketika kita menyumbangkan dianggap kok sebaik itu. Wes akeh bayangno di bapak normal. Tapi selama ini bapak kan dora normal. Maksudnya senengane ngundat-ngundat anak. Oke di bapak normal ke dikek sak miliar. Rada mokal sih misale gitu bapak normal ke dikek dhuwit sak miliar. Barang mbok investasekno sukses dadi 10. Ketika bapakmu njaluk sak miliar tuh akmune utang. Coba ngutangi itu. Padahal uang dari dia. Ukuran bapak yang baik ya. Ketika uang dari bapak, ketika bapak butuh, coba ngaku utangi. Ben digo adikmu. Itu baik sekali kan uang dari dia kemudian ketika butuh utang akad. Lah Allah itu saking baiknya. Harta semua dari Allah, ketika untuk agamanya Allah ngitung utang. Ayatnya sama, tapi wong sahabat langsung memahami
Dat kok apik. Atona wastaqridu minna, memberi dan kemudian ketika kita pakai untuk kebaikan dia hitung. Akhirnya kayak nyumbang masjid, nyumbang pondok sebagai pangeran cong mlebu swarga, tak sahur swarga. Utangku tak. Jadi kok ngaji jalalan ya pangeran dihitung utang cong. Kowe ora dugem, ora ngalor ngidul, ora dangdutan kok malah ngaji cong. Tak sahur cong. Bareng malaikat sing repot, tapi wong ngopine suwi. Ya iku malaikat yo ngelingno barang. Ya mbok. Ya dihitung apa? Dihitung. Suwi ngajine tetep mulane pokoke aku ngaji tak kudu nglangkai jam ngopi apa? Tetep suwi ngaji lho. Wah, stop kok. Ya dadi maknane apa? Roh wis ora dijero-jero. Biruhen disebut maknane roh cek nur cek apa wae sementing sing maham. Ya sampai dadi kaya napa Mas? Dadi logos ya. Di ketika napa Allah tidak berbentuk jisim terus dianggap bersemayam ning napa? Isa. Pokoke aja nganti wong ngono, pokoke penting aja mbok pahami ngono. Kok angel temen terang. Aja kok pidato kerewetan itu. Wae ndelok kiai ada ganjaran, ngaturi kiai ganjaran, masuk kiai itu, wah enak pokoknya, urip kok mulyane. Wa idkhiluhum lan lebono sapa ing kabeh jannatin pira-pira swarga tajri kang lumaku min tahtiha saking sekelilinge jannah atau ngisore atau sekelilinge apa pira-pira matahari. Wis ora usah semar mlili yo ning ngisor. Maksudnya kok bojo wae tahta iku semaknane ojo maknani Jawa kudu ning misale ning ngisor tok sekelilinge ra ono ora cangkem eleke ngono pokoke. Basa Arab padane basa Jawa aduh. Falidina halil langgeng kabeh fiha ing dalam jannah. Rodi yang ridani sapa wa anhum sangking ikilah para mukminin bitaati kelawan taate taat ning Allah. Bitaati kelan taat ning Allah rodi lan padha puas sapa ngake anu sange Allah bisabi kelan piwalese Allah. Ketika mereka taat Allah matur nuwun banget. Ketika mereka untuk swarga mereka ya puas banget. Rodi wa anhum wa radu an. Jadi Allah puas dengan gaya hidup mereka karena do taat ning Allah. Mereka sing taat ya do puas mergo walese warga untuk babon wakeh untuk macam-macam wakeh. Dari pira kabare per satu wong pira? Iku ayu kabeh. Gak iso ngamuk ya. Wadan ya. Mergo ngamuke tamat ning do. Mulai katemu bareng Mas Kumar bar cita widadari bunyi ini krungu. Tapi paling ayu sing kok dunya. Kayak sono tambahane. Lagi ini takut, lo konten tambahan, ono sing krungono. Pertama ngene, widadari wayu-wayu, gak cerewet koyo sing ning donya. Gak cerewet koyo sing ning donya. Wayu gak ngamukan. Bareng bujane melok. Tapi ilmu kok ono tapi. Pertama iku gimana? Apik wayu, ora elek koyo sing ning. Elek cerewet. Bareng bujane metu. Tapi balik. Lah santri ini kurang ajar, baru rabunya ini rapat ayu. Paling ayu ini. Akhirnya dirubah. Sobek di finishing. Wah. Aduh, Kiai Abdul Zaujah gitu ya. Aduh. Lah kan santri ini kan kaget. Lah ngene kok paling. Aduh. Kaget lah. Wala anu jogeman kiai wedi bojo utawa menisan rasa ngaji ambek bojone ben iso pah-pah ben. Suwarga iso iya iso ribet. Wah widadari ayu kok ayu sing kok donya. Nak ngomong ngono dari awal aja. Aja wayane ngene. Iya. Dari alasannya ono hadis, masih ono hadis carane ngomong aja ngono. Pasti dari awal, bojoku iku top, nganti swarga ya paling ayu. Gak iso ki ngomong ngono dari awal yo. Pelo mesti. Gak biasa. Radhiyallahu anhu maradu'an. Ulaika te mengkono-kono kabeh hisbu dadi pasukane Allah. Yattabi'una tegese anut sapa ngake amrung ing perintah Allah tanibuna lan disuwange nahyau ing larangan Allah. Jadi maknane pasukane Allah piye? Ketika Allah ngutus langsung nurut, ketika Allah nglarang langsung mendho. Ala ilinga inna hisba wa satan pasukane Allah hum al muflihuna sing bisa kabeh al faizina.
Sabaha bersihno utawa ngetokno ngakoni bersih ngakoni kuat. Lillahi maring Allah apa ma apa wae fis samawati ing dalam pira-pira langit wa malan apa wae fil ardi kang dalam bumi. Nazzahahu tegese bersihno apa ma hu ing Allah. Falamu mongko telam mazidatun iku den tambahno. Maksudnya sabbaha pun mutaaddi napa? Binafsi. Mestine sabbahahu ma fis samawati. Falamu mongko telam mazidatun den tambahno wa fil ityanan iku tetep ing dalam nakaano bima kelan ma tahlibun utai menangno yaiku ane mongalno menahno lil aksari maring jumlah sing akeh. Lil aksari maring jumlah sing akeh. Wa wa ta'ala al-azizu dat sing menangan al-hakimu dat sing bijak fi mulkin dalam kerajaane Allah wa sun'i lan tindak lampahe Allah. Wa ta'ala alladzi tat akhraja kang ngetono sapa alladina ing wong akeh kafaru kang kafir sapa alladina min ahli kitabi kang saking kategori atau golongan ahli kitab. Bumenda ahli kitab zaman iku Banu Nadir minal Yahud sange Yahudi min diarihim saking omah-omahe ahli kitab. Masa kinihim tegese domisiline ahli kitab bil Madinah nang kota Madinah. Di awalil khasri maring kawitane penggiringan. Wa te awalul khasri khasruhum ka giringe wong akeh ila sami maring Syam. Wa akhiruhu te akhire khasru iku anjalahum. Yen tong giring utawa ngetokno hum ing ahla kitab utawa Bani Nadir sapa Umar fi khilafati dalam khilafah Umar digiring to ditokno ila Khaybar maring Khaybar. Madunan tumra nyangka sira kabeh ayyuhal mukminun ayakhruju ta ento metu sapa ahli kitab. Wa dzanu lan padha ngiyakini sapa ikilah ahli kitab annahum saten ahli kitab mani'atuhum iku sing ngalang-alangi ahli kitab khabaru annahum iku mani'atuhum. Apa sing nyegah husunuhum apa benteng-benteng ahli kitab fa'iluhu fa'ile mani'atuhum. Iklan fa'il tambah dadi sempurna apa al-khabaru khabar. Minawai sange Allah min adzabi sangking siksane Allah. Fatamu kana kaning ahli kitab sapa Allah amruhu tegese keputusane Allah ada bulan siksane Allah min haitsu lam yahtasibu sangking sekirane ora nyangka sapa ngakeh. Kula baleni wa lan nyangka sapa ahli kitab annahum satem ahli kitab iku maniatuhum iku utawi sing ngalang-alangi ahli kitab apa husunuhum. Niki cara terkib Imam Suyuti mun tampan nak terkib terserah min haitsu lam yahtasibu sanging sirane ora nyangka sapa ngakeh lam yahtur tegese ora kegrenjet bibalihim. Lam yakhtur tegese ora kagrenjet apa ikilah ikhraju ahli kitab bibalihim ana ing atine al mukminin min jihatil mukminin sangking arahe wong mukmin. Wa qad falan ngletakno sapa wa al qad sing ngletakno sapa wa fi qulubihim atine ahli kitab arruba ing ketakutan bisukunil aini lan sukune ain arruba wa dhamihalan dhamain arruba. Ayil khofa tegese Allah ngletakno ing rasa takut. Jadi kena tukaran ora penting menang, sementing musuh ndelok kowe iku terus wedi minder. Wegah. Males, soalnya sementing ra sida nukari kowe mergo kowe ku wedi. Bikot li saidim kan kapatenine tuane ahli kitab rupane Ka'ab bin Ashraf. Yukhribun nang rusak sapa ahli kitab, yukharribun bitasdid wa takhfif min akhrab. Ana kira-kira gitu napa? Yukhribuna ya. Wonten kira yukhribun wonten kira yukharribun. Yukharribun bitasdid wa takhfif lan takhfif min akhroba buyuta min umai ahli kitab yang kulu supaya midai sapa ahli kitab ma ing perkara istasanu kang nganggep apik sapa ahli kitab ing ma minda sanging buyut misale min khosabin sanging kayu wa nahwa ghairi lan yani khosab baidim lan tangan-tangane ahli kitab wa aidil mukminin lan tangan-tangane wong mukmin. Pak tabiru mongko ngiktibar sira kabeh mongko nampa teladano sira kabeh mongko nglangkai sira kabeh. Iki baru nglangkai sangka faktual yang dilihat melangkah ke yang lain dadi umum. Ya ulil absar he wong kang duweni angen-angen. Walau la angkat abang pamara majibna sapa Allah. Allah qada tegese ora mutusna sapa alim aling atase kitab al-jal ing pengusiran il khuruj tegese pengusiran menal waton saking daerah sing dihuni.
Saat ada baik ini nyekso sapa wa ngali kitab fitunya ing donya misale bil qatli lan mateni wasabilan boyong diboyong utawa diambil kama fuila utawa kama faala kau elang ngampai sapa wa bi quraidata ing ana ya di quraidah minal yahud sing yahud walahum lan tetap kedhe ahli kitab fil akhirah ada benar te siksane neraka. Dari kau temukan mukono kabeh bi anda mulan sak ahli kitab usyaku padha nyulaini sapa ahli kitab khalafu Allah kang nyulaini sapa ahli kitab wa ing Allah Rasulullah. Wa man desapane wong yusyaki iku nyulayani sapa man Allah fa inna wa iku syadidul iqab iku zat sing banget nyiksane. Nggih niki kula terangaken lafaz sabaha itu kan diulang beberapa kali nggih. Awal niku surat Hadid napa? Surat Hadid sing tanpa ma nggih sabahalillah ma fis samawati wal ardi terus sing mulai hasr niku pakai ma nggih subhanallah ma fis samawati wa ma fil ardi terus mangke teng suratul Jumu'ah yusabbihu terus di surat Taghabun nggih yusabbihu. Ini rungokno tenanan nggih. Ndak kalau sesuatu disebut itu berdasar sesuai perintah apa sesuai faktual. Wis ora usah mikir diawur ae. Ya iku masalahmu apa sesuai keinginan. Ya misalnya gini, kue darahnya yang wedok itu cerewet tak menyenangkan, guys. Cerewet, nah gue menyenangkan. Ketika kita ngomong menyenangkan berdasar khayalmu tak faktual. Wah, ya kalau ini ragu ya nih gue memahami Quran. Terus sesuatu sing mau klaim itu bisa jadi bahasan mau sawangane misalnya. Sawangane itu sudah jadi bahasan. Gak ingat usul fikih. Ngaji nganti subuh itu. Sawangane itu cukup gak jadi bahasa. Cukup. Nggak misalnya ini contoh kan, ini apa? Pulpen ya, ini jam. Terus saya ini kan penguasa ini. Ketika aku membuang jam ini, itu bukti ini nggak penting apa bukti aku kuasa? Itu kan nggak jelas. Nggak jelas. Saya sedang apa? Kalau sedang dengan kumo luhur saya, dengan sifat mutakabir, yang penting tak buat. Yang penting tak simpen, karena saya mutakabir, nggak mau menerima pendapat orang lain. Nah, di bab-bab dengan status Allah mutakabir itu Allah ngendikan la ubali, saya tidak mau tahu. Hingga di kitab tauhid diterangno umpama Allah nyiksa sing taat, gajar sing maksiat, nggak ada yang berhak gugat, karena itu wilayah Allah. Ya kalau gue tekek buat simpen, duit jatah tekek buat biayai, jatah belanja bojo ora. Wong tekek buat bojo kok menang. Tekek. Kami Anda penguasa. Nah, di wilayah-wilayah seperti ini tidak ada seorang nabi pun, tidak ada seorang wali pun kecuali tetap takut Allah, mergo tetap menstatuskan Allah yaf'alu ma yasha. Kemudian di balik sifat mutakabir Allah itu punya sifat hakim. Hakim itu bijak. Nah tentu karena bijak itu akan mengganjar sing taat dan memberi sanksi sing maksiat. Jadi ada mutakabir, ada hakim, dan itu semuanya sifatnya Allah. Ketika seorang nabi, seorang wali, seorang dekat Allah tetap dongo ya mukallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Karena Anda ngaji Jalalain lah, tidak bisa memaksa Allah untuk Gusti kula mun ngaji Jalalain kudu soleh tenan. Tidak bisa Anda maksa Allah. Nah, bahaya kira-kira gitu. Semua fakta alam ini, apapun berontaknya, tetap prakteknya tunduk sama Allah. Jute kok ngono wae, orang Jawa jute. Misalnya gini, wong kafir loh nurut be Allah. Hanya nurut sama Allah itu dia ada ingin tua ya tua, ada ingin mati ya mati. Tidak ingin celaka ya celaka. Berarti seperti ini tetap kita katakan, iku lo nurut sing duwe karena apa? Sistem tubuhnya sebagai bukti objeke tasrifu wa objeke kehendak Allah. Nah, dari sini subhanallah ma fis samawati, semuanya baca tasbihnya, semuanya
menjadi bukti Allah itu kuasa. Ayo di bab ini wa fi kulli shay'in ayatun ya dulu atau tak dulu ala annahul wahidu. Semua itu bukti nek Allah itu kuasa. Wong paling kafir, paling komunis, paling ateis prakteknya tetap nurut Allah, tapi nurut yang terpaksa. Orang kepen tua, orang kepen ino. Nah, tabah hadis ini jenis yang seperti itu, jenis faktual, apa? Jenis. Terus ada yang jenis rencana. Rencana itu gini, semua orang itu hamba Allah enggak? Secara faktual. Tapi ada yang nggak mau jadi hambanya. Padahal mau nggak mau tetap. Nah ini disebut fathuli fi ibadi. Sebetulnya semua orang itu otomatis hambanya. Secara faktual otomatis hambanya. Tapi yang mutamarrid sing balelo Allah ngendikan fathuli fi ibadi. Berarti kan dia tidak dianggap hambanya Allah. Untuk menjadi hamba dia harus ada ikhtiar masuk. Nah di bab-bab seperti ini itu makom sing lam yatajasar ahadun, siapapun tidak boleh masuk wilayah itu karena kita tidak pernah tahu maksudnya Allah itu gimana. Mulanya paling enak itu pokoknya wiridan subhanahu wa bihamdi adada khalqi ya semua makhluknya Allah termasuk kira jelas-jelas termasuk dianggap maca tasbih. Lah carane piye ya bingung Gus termasuk maca wong ra kepengin bingung kok ujug-ujug bingung. Wong kawin tenan ujug-ujug bosen iku maksude piye kan ya ora jelas. Di resepsi ini didungani alif bainahuma. Jebule ya ada wah bloko itu. Nah, kulon paling nak bab niki kula ngaji itu khatam. Ngrungokno tenan. Kula ngaji bab niki khatam. Kata Imam Ghazali, ismus syai' liman yang qadi itu ahad. Nama sesuatu bagi yang sesuai rencana itu lebih berhak. Meskipun lebih berhaknya ini bukan faktual, tapi misalnya ada orang taat sama Allah itu lebih berhak disebut abdullah. Pertanyaannya apa yang tidak taat atau tidak abdullah ya semuanya? Itu bab paling angel. Maksudnya ku tak balen ini. Orang sing taat pada Allah menghamba jenenge abdullah. Padahal yang tidak menghamba pun abdullah. Tapi kan ya lucu misalnya wong ateis, komunis berdua terus ada abdullah. Perkara. Tapi jari Imam Ghazali, tapi yo kowe ora usah ngono. Wong pangeran ngundang wong ra bener-bener ya ibadi no? Berarti faktual. Kita cocok ra cocok tetep kawulaku. Ya wis. Lah kowe ora mesti lah sing piye Gus sing bener ya ora piye biasa wae. Pokoke kowe iku tetep hamba Allah, engko nek mlebu neraka ya aja suwe-suwe pokoke. Wae mlebu, wae metu ya metu. Aja wae metu cek nang jero. Nah, makanya ana ayat misalnya wa imin syai'in la yusabbihu bihamdi. Padahal ada syai' sing mutamarrid. Ada syai' tapi mutamarite syai' udah nganti piye? Misalnya Fir'aun kan ku mau luhur ngaku pangeran. Dari dia cara mati, kelep, iku wis ketok anak hamba. Boleh terima hamba Allah matine kelep. Berarti Fir'aun juga jadi ayat kedikjayaan Allah. Wong nyatane iso dipermainkan. Corong Jawa malah dilecehno. Matine kelep, berarti duit terus. Digo tontonan ngasih lo duit. Ayo ya isen wong dadi tontonan niku. Lah iya ngasih lo duit. Berarti wong Mesir padha karo iki lho. Iki lho mesin uangku iku jenenge. Wis apapun iku nah. Angel-angel bab ngoten niku angel. Dadi nopo nggih? Mana kini nyifati Allah nganggo sifat mutakabir apa nganggo sifat? Ya karena hakim. Semuanya sifatnya Allah. Ya sudah. Oh, lah orang ngerti ora apa-apa, banyak kawula tenang ae. Mengane wiridan paling enak subhanallah gak roh. Anda tidak perlu memaksakan menjadi tahu. Ajare Sayyidina bin Salam malah apik oleh komentar. Kowe iku ora usah memaksakan. Ada syekh waro al-jabal kemudian Anda bisa melihat. Wong waro al-jabal kok mbok lihat. Jadi sak tajam-tajamnya mata Anda itu lamat ma'ah. Kamu tidak akan bisa melihat mawaro al-jabal. Wong karwan ditutupi lah siapa? Sirrul qadha karwan ditutupi kok pendelok itu cah bentuk. Pasti nek pinggire gunung ana apel pangan apel, ana tela pangan. Kowe ora roh
di belakang itu ada apa? Wong karwana kok takokno. Lah sirul qadha ya ngono kuwi ora usah takok. Sebenarnya pun rokok tas ora penting kuwi dunya iso leda-ledi iso wae mesti sujud wae ngopi. Nah kok swarga tan rokok ya mbok ora ro. Gak penting. Nek swarga tan rokok tetep hamba Allah. Pun rokok pengalaman kok metu. Pengalaman tapi syaratnya metu lho. Kalau ini rokok siap deh gitu. Buatan itu kalau ini cara ngendikane Syekh Nawawi. Kalau waca mon, aman terserah setuju terserah. Sebelum surat At-Tur, berarti surat Dariyat. Saya ulang lagi ini sebelum surat At-Tur, ini surat Dariyat. Ketika nafsiri wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kalau waca, niki dawuh Syekh Nawawi buatan kula. Illa liyukirru bil ubudiyati tau'an aw karha. Fa innal kafirin yukirruna lil ubudiyah wa wa idzaru tadallul bil khilqah adalah ala wahdaniyatillah. Ketika orang tuh kafir, Fir'aun contoh paling terkenal Fir'aun tuh mutamarrid kafir. Tapi sistem tubuhnya dia tetap tunduk. Mestinya kalau dia pangeran dan kondang, boy ojo tuwa, ojo kelep. Paham ya? Ya ojo mati. Ya ojo lesu. Ojo loro. Terus melok kampanye nganti saiki. Kan lumayan apa? Untuk penggawean apa? Mesti ini tapi ternyata yang gledek iku ngono-ngono wae. Mesti anak dadi ustad mau balik tok bojo katut babon. Misalkan ya ora gelem to. Nek wis yada isolahiyah mbok istinab anil maharim kan ya ndak juga. Angel ya? Dicoba duit babon berarti seru ini babon. Jujur ya seneng aku. Dhisik dicoba duit babon. Dhisik di. Enggak zaman kowe orang di duit ora ngayu seneng gak? Seneng to. Tapi wani seneng nak duwe. Duwe. Berarti piye terkipe piye? Terkipe piye? Terkipe piye? Sebuah sama ini. Ayo, seneng bapak ada duit terus. Sekarang nang diskusi deh. Berkorban babon ada. Kalau wacana ini tentang tafsir Munir sekali, tentang surat Ad-Dzariyat. Buatan keluar ngono tenan. Jadi fa innal kafirin yukirruna lil ubudiyah wa wa idharu tadzallul bil khilqah adalah ala wahdaniyat ya. Sistem tubuhnya dia, sekalipun dia kafir, ateis, komunis, tetap sistem tubuhnya itu nunjukno nak kuwasa. Sing ngelola iku zat sing kuwasa. Nah, ning bab-bab ngene iki berarti sabah dari segi apa? Faktual apa? Orang ini kan jelas gak ngakoni pangeran, tapi faktualnya tetap. Jadi gampangane ngeten. Ini tanah sama-sama tanah, sing sitok tak gawe api, sing sitok tak obong. Cara wong komentar, kenapa Gus Baik iso ngono? Ya sing nyekel sing kuwasa ben kono, barno kono. Nah, di bab seperti itu Allah ngendikan kulillah sumadarhum fi khadimil abun. Yo wis iku wilayahku kira usah takok. Zaman kula ngaji Mbah Mun sering diulang-ulang la yusalu amma yaf'al wa hum yusalu. Ana anak kiai ra dadi kiai, sing ora anak kiai dadi kiai ben pangeran. Kira usah marahi pangeran. Boleh sing dadi kiai gedon, tok ora dadi kiai, dadi ngene wae. Mergo sirine Allah kita ora ternyata bapake dadi kiai ku getun ya. Mergo ora entuk apa-apa, akhire dituruti pengiran anak era kiai. Bareng roh kiai kok tuh pidato kepen neh dadi kiai. Lah sing pidato untuk duit juta ora entuk MC, bosen meneh. Ya iku urusane pengiran nek akhire. Oleh guyu-guyu paham deh. Apa artinya diundang Soebul Fadilah ra iso digo mulai kan iso. Ngenes gak? Cara ngenes ya? Guyune cocok. Kan ketara lah iki Mansur. Guyu cocok merah cocok ketara. Lah ya lalu ismus syai itu berdasar apa? Berdasar faktual apa asumsi? Asumsi juga sama. Dari Imam Ghazali nak nyontokno asumsi itu sya'nuhu dzalik apa? Misalnya ini pedang ini landep. Hada sayf qatai, hada sayf sorim. Ini pedang yang amun terjemah kotek bisa memutus apa saja. Padahal ketika itu nggak dipakai. Air yang menyegarkan. Air ini menyegarkan. Padahal menyegarkan nggak butuh objek setelah diminum. Tapi ketika sya'nuhu dzalik,
nggak ada diminum pun tetap disifati menyegarkan. Pedang yang nggak dipakai motong pun disifati memotong. Nah, MC yang nggak bisa dinikmati tetap disifati. Oh, disifati nikmat. Padahal kue. Langsung paham deh. Wah pinter nak bangun itu. Berarti wong wedok tetap disifati mustamtiah misalnya, atau mumattiah. Padahal faktanya kue ra ngrasakno kan. Nah, berarti untuk dikatakan pedang ini kotek, air menyegarkan, nunggu dipakai apa enggak usah nunggu? Enggak usah nunggu. Untuk sifatnya loh ya. Nah, kambi misalnya. Ini sarung untuk apa? Nutupi aurat. Pas Rabogo kok nutupi aurat. Nah, sekarang ketika faktanya orang kafir itu adalah mudabbar, musakhar, dabbarahu rabbuh, sakharahu, itu faktual kan? Nggak penting dia ngaku tara ngaku. Fir'aun nggak ngaku lah tetap hamba Allah. Secara faktual. Tapi misalnya Fir'aun dolan ning gono, alhamdulillah berdidolani hamba Allah. Oh, Fir'aun marani hamba Allah kan konotasinya kan capek, apa? Soleh. Lah wis ki ora tau ngaji usul fikih tak warai wis tarungokno pokoke. Lah ya misale sabah jenis ngono, wa ma fil ardi sing durhaka iku piye? Faktual apa? Tapi sing ahakku bismil abdiyah iku sing nurut. Iku ahak. Luwih apa? Ahak. Jadi wis ngaji sesuai pinter. Ya, jadi dawe Syekh Nawawi dan semua kitab sama. Fa innal kafirin ini yang terkenal wa fi kulli syai'in ayatun yadullu ala annahu al-wahid. Kang nunjuk napa syai' ala annahu al-wahid. Cek syai' apa ae tetep. Nah tadi. Wa wa idharu tadallul bil khilqah ad-khilqah iku model hayatul khalqi, model adalah ala wahdin. Terus fal khalqu kulluhum abiduna bihadzal iktibar. Kan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dawe Syekh Nawawi fal khalqu kulluhum abiduna bihadzal iktibar. Kalau dengan teori seperti itu semua makhluk itu abid, semuanya menyembah Allah. Mergo yo mau prakteknya nurut. Artis sapa lagi kiai suwape yo ora kepen tuwa. Wis ora kepen dibojo elek cerewet yo ora kepengin melarat. Tapi mlete ning ngono yo diutang. Ana wong mlete ketemu wong pincang wedi jebule diutang. Lah sing ngutangi mlete jebule pincang. Piye ge jajal. Padha wae kere kabeh pokoke intine. Wangel temen. Tetep kere. Nuk salam templek bar pidato sing nyalami templek iku bakul sing rapati salat. Mlete ning ngono disalami templek ora rapati salat. Iso nyangoni sing rapati soleh, nyangoni sing soleh. Kasute lho ketara. Lek tapi pangeran kersane ngono piye? Ana wong rapati itikaf tak takoki sing itikaf ra tau nyumbang bareng. Lho kowe ora tau ning masjid kok amen nyumbang. Ben kramiku sing itikaf Gus. Ya ono. Kelakuan ngono ku ya ono. Iya, wong ora teko ya kramike wae sing. Aneh hubungan be Allah itu sing bener wong sing ra mikir, tapi nak kowe wali. Nah ora ya tok mikir. Kalian nak sak titik tikete sakmene kok sak titik. Iku wis hubungane makome makom mikir. Iku cek makome Salman Al-Farisi. Nah, ulama warasatul anbiya. Wes setengah-tengah gak usah mikir wong dunya wae pangeran kok pikir. Lha aku sering ora ana wong luar Jawa rene, mau kepengen salam template Mbak. Kowe ora ngarah. Kudu kowe sing rono terus. Kon ngomong-ngomong kon ngalor. Gak ngono makome beda. Beda banget. Mboten kula mboten cerita sapa ngerti bedane warasatul anbiya mbek rapati warasatul. Nafsu mboten mikir. Wong perang Badar koyo ngono, sahabat ora ono sing gelem bisa perang Badar. Ora ono sing gelem ya. Mergo gak masuk akal. Wong kafir 3.000, 1.000 luwih latih lengkap Badar iku wong piro? 313 wis, 300 lah kamane omong 300. Wis gak ada senjata. Getenan. Wong sahabat itu cara Jawa sangkem elek, pas iku wis ngendikan wis ora bener. Sekarang
Nabi ku lucu, bareng perang serah masuk akal. Tapi aku dikongkon pangeran perang, ya terus piye gak masuk akal mesti kalah. La akhrujanna walau wahdi, kena ora gelem aku mangkat dhewe. Lha iku mangkat iki ora go apa-apa, Mas. Dadi Nabi ku syaratnya nyerah mikir, aku kon perang ya perang. Senajan to kowe ora gelem, aku ya mangkat dhewean. Wah ampun ya Nabi, kula yo belok. Lha bareng melok sahabat sing rasional iki cerita. Kowe oleh ra setuju. Tapi kafir ora setuju. Buatan mereka Quran, buatan kitab, buatan sahabatnya sing rasional itu. Kalau tak mulai rian mendet jaran, kalau tak mulai rian pedang. Oh, raja dari pangeran sing mulai melok, sing ketemu aku saiki, rasa mulai dari jalan, sing langsungan. Mulai lah orang oleh jebuk jaran, oh raja dari pangeran kon langsungan. Melok ya gak apa-apa. Tapi orang sing rokokan, baju gak ono cerita. Melok, ya model satu. Lu bareng melok ku iki tak critakno. Yo rada elek cara cangkem rada elek. Ditakoki wong-wong, "Kae bening dia mati ya." Perkara dadi lucu. Balik go Safif tuh atau bening dia mati. Mergo ora masuk akal. Mulane diredaksikan Quran ka'an nama yusaquna ilal mauti wa hum yang durun wis mati wis jelas. Kalau ketemu kancane pengen dia mati. Lalu anak kancane ketemu melok to ora melok apa? Melok mati. Kanjeng Nabi cara Nabi ku yo gelo. Iya, ngaku ku percaya mbek pangeran kok kabeh muni ape apa? Mati. Wong mergo ora masuk akal wis ra imbang. Tak peneng ndi? Ora cara nuruti gelo ora. Gelo. Kayak misalnya ke mondok ape ndi? Ape golek kiri, ini kan rumah. Ora ijazah ora apa kok gelem yo. Wes Mas. Barang mangkat itu dibedheki mbek pangeran. Kowe nglawan Iru Quraisyin perang enteng ambek ngalam. Jadi sahabat yo milih sing enteng. Ya pangeran ojo lah, sing abot. Enggak usah senjata lah. Barang perang tenan pangeran ternyata alasannya lucu. Tak kowe duwe pasukan, alat lengkap. Menang jare mergo kelengkapan. Alah, wong aku pengen ketok nak pangeran, tampo iku kabeh. Repot. Pangeranku yo kadang yo cara Jawane iku yo rada egois. Wong aku kepengin ngetokno nak aku pangeran, ana alat-alatan. Lah ya ulama ya kepengin ngetokno nak tawakale mandi rezeki ben moro. Aja mbok latih. Aja cerita iki mau cerita ulama sing iso mbuktekno nasibe. Nek sing ora makome ya aja jajal. Lagi jajal ya mau undangan. Jajal gak gelem apa? Terus piye kira-kira? Pulang apa? Wes tenan. Perang kalah tenan, banjir rades. Nabi jeneng dulu, Nabi Israel wong para pengiran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tenan perang kalah, banjir ora imbang. Wong pedang nang gentenan perang. Suruh perang Badar wis kacau tenan wis. Wis perang sekaruan kalah. Iku terus Nabi ngetokno parke. Gusti, jenengan sing ngutus perang iki gak rasional ya. Perang iki gak rasional. Mereka ini orang-orang yang tahu kalau engkau itu pangeran. Monggo nak kepengen jenengan ra pangeran. Intuhlik hadil isofa lam tu'bad ba'dal yaum. Yang tahu kalau engkau Tuhan itu hanya kelompok ini. Kalau ini mati semua, enggak ada yang tahu kalau engkau ini Tuhan. Pangeran terus menang terus. Wasukan terus do tuweko. Mulane bar donga masyhur Nabi senyum. Tak Abu Bakar, kenapa engkau senyum? Saya tahu malaikat dari langit saat ini sedang ngewangi. Menang. Bareng menang kunane kuno wong kere ora wis menang yo lali. Iku kunane kuno, wis kuno. Bareng menang cukup mulu karo sahabat Ansor. Suara Jawa ngrasa jaduk. Sing ngrasa maca Nasor wis maca. Konangane yo barokah Said Abbas, pamane Nabi. Warang tunjuk bagian Mas, bagian saham terus saiki. Wong sing nangkap iki dari Said Abbas. Ora iki sing nangkep aku iku wonge putih ora ireng ngene. Mulai dilurusno. Bareng sahabat DGR mengalahkan pasukan kafir, pengiran dikut jago falam taqtuluhum walakin nawaha qatalahum. Ama romaita idromaita walakin nawaha. Jadi ora ana perang sing Allah ngetokno pengiran tanpa sebab,
tanpa asbab kaya perang Badar. Ini disebut yaumal taqal jam'an, perang Furqan. Dia sebut apa? Yaumal Furqan, yaumal taqal jam'an. Mergo ora ana kekuatan logika, ora ana kekuatan senjata, ora ana kekuatan apapun. Pangeran ya. Lah ulama itu kepengin niru Nabi. Ngetokno nak pangeran tetep. Ora perlu rezeki nak jatah mbok goleki ngalor itu. Terus nentokno kudu 3 titik, balekno tiket bareng ora ono. Iku rezekine makom asbab. Ya mau cerita, kowe tersinggung ya monggo tapi ya ora usah. Nah, tapi nek makom tajrid iku wis ra ngono kok. Tapi aja jajah. Nek ora kelase aja. Mulane ayat itu wa id ya'idukum wa ihdatqa annaha lakum. Terus sahabat juga celuk tenan wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Dan kamu ingin musuh itu yang lembek. Anna ghaira dzati syauka, musuh yang enggak kuat itu kamu hadapi. Terus wa yuridu wa yuhiqqal haqqo bi kalimat. Tapi Allah ingin menunjukkan kalau saya ini Tuhan bisa mengalahkan wong kafir tanpa peralatan. Itu sing ditiru ulama-ulama. Mulane kowe ning dunya kaya apa rute rasa kuwatir hak iku kalah. Allah ora butuh mubalek, ora butuh kiai, ora butuh sapa-sapa. Ketika Allah menerangkan kebenaran itu ora butuh. Nah, iso Allah ngersakno ya selesai. Taharatu Fir'aun ora tau ngaji Jalalain. Tapi iso nentokno di sing bener di sing pangeran ngersakno. Bisik Uzbek, Tajikistan kabeh dalam cengkraman Uni Soviet. Ketika persemakmuran langsung jadi negara Islam. Iku ya ora tau dipidhatoni Toha. Ya ora tau nekani pengajian. Nah pangeran ngersakno iku. Delala orang-orang sana itu di adat, di bunker, di adat, anak-anaknya tetap bilang tauhid. Ketika di cengkraman Uni Soviet, semua keluarga tetap mempertahankan tauhid. Tapi mereka tidak berani ngetokno tauhid. Bareng Uni Soviet persemakmuran, juga itu aslinya kan. Iku tanpa mubalak, tanpa pengajian, tanpa syiar. Karena agama itu pasrano pengeran, ojo pasrano mubalak, itu sangat dalam pasrano pengeran. Yang mubalak itu penting, gue syiar. Syiar itu terjemahannya rame-rame. Nah, cara beruang. Gue syiar itu terjemahannya itu rame-rame pengerame ini. Rame-rame. Tapi rame itu penting ya, tenang ya. Syiar itu penting. Tapi penting yang pokok. Tetap penting sing bisa layangan itu sing ketok layangannya jajal pedot mengisor benangnya lepedot jajal toha pidato ulama pateni gak untuk sumber ilmu yakin saya muncul layangannya tapi asal usulnya tetap sing ngendalian orang ngisor aku kiai rasa warai tapi nak layangannya sing pedot benangi cek gampang gawe nek. Jadi wayu hikwa ayu hikal haqqana wa yuridu wa ayu hikal haqqana. Jadi wong kudu ngaji ben ngerti. Kadang agama iku sangka barang sing cara zahir iku salah. Enak pengenan sing ngersakno gampang wae. Ana wong kedonyan golek donya ning Korea apa ning Jepang. Ning omah musuh iki ya, bareng luar negeri kok malah seneng. Iya, ya terus murid-murid Islam. Ana wong di Islam nang balik ora kena. Lho bareng pacaran gelem aja Islam. Mergo gelem nikah nak kiai ra kadang ora iso ngislamno wong kok. Pacaran nak barang salah, tapi nak pengiran sing ngrasakno. Wis pengiran kok mbok terang, ya aja halal lho, wis pokoke ngomong ngono ya aja halal lho, ya aja pengiran ya aja terangno. Lho saiki mikir, Saharatu Fir'aun hubungane mbek Nabi Musa ra ape tukaran. Sing sowan nggo gula ora mesti untuk hidayah. Lah iki tukaran tantang-tantangan malah jadi sebabnya iman. Ini pengeran. Cara cerita kewalian sing terkenal. Sunan Kalijaga kenal Sunan Bonang ora sowan nggo gula salam templek iku. Kenale perkara malak kok. Pasar temen pasar. Tapi jadi sebabnya Islam, iman. Ora sowan api-apian go jalalan iki kok. Tapi dadi dalane. Lan pangeran ora sampe warai. Wis Islam kudu ono pidato, panggunge kudu apik mergani ilmu, mbok sak ngene-ngene.
Non sistemnya kudu apik ngregani ora usah ngomong kok. Wis biasa wae. Ya ben ngaji. Aku cek eling betul dawe Bang. Pangeran gak terima nek nabi niku gak lakon. Kontak-kontak kae jadi maksud itu. Kontak nomor loro tetep sing akhir wong kafir mulai fa arsalna alim rihaw wa junudal lam taro. Tenang. Ini dijelasno sharih di Quran dalam taqtuluhum walakinna waha qatalahum. Mulai akhirnya itu sahabat lucu, sahabat yang menusuk bareng bar kumpul luhur ngerasa jihad. Baru itu sudah cerita, nggih Nabi. Kalau nate badhe batok orang kena pedangku kok. Basis dulu kalau akhirnya dia cerita dhewe-dhewe. Tapi ya bar konangane Pak sedurunge ya ora. Dia cerita dhewe-dhewe, nggih kula badhe ngene. Akhirnya ada cerita, itu sing falam taqtuluhum walakinna wa qatalahum wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah. Terus waliyu biyal mu'minina minhu bala'an hasan. Ya bala'an hasanah mau orang gak apa-apa wani perang tak mending dipe mati. Jadi pangeran yo wis guyu ngono tok. Iya, nyatane cara dohir mesti mati nih. Lane ka'annama yusaquna ilal maut. Seakan-akan mereka digiring menuju kematian wahum yang durun cara terjemahan bebas dan mereka yakin betul wahum yang durun roh tenan. Mate. Cokat takok. Ora pentuk duwe koyo tohe kok ora mate. Nah, aku ape urip nah iki ya. Ning dia ape urip. Urip apa meneh tok Batam ala urip kok. Mulane koyo ngono pangeran hubungane mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi napa cara Abu Bakar dak rubenahu wa bena habi. Jadi nomor ketika dani Abu Bakar dak sehat. Iya aku cek. Lima datuk tidania. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Jadi tak mangkel tapi mangkel hiro. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Ya Nabi, ana Rasulullah. Wala yudai anillah abadan. Aku Rasulullah, aman. Aku Rasulullah aman. Ya itu keramati Abu Bakar termasuk. La yuhti akharfun min akhrufin nabi. Ketika Umar takok, ya apa ngapain kan mangkel, tapi bantah rapati wani, tapi slego, wis bertakok lego. Abu Bakar balik ini, ya mau gambarnya mau diganti goib, iku loh, alisa birosul, iku cek Nabi, maksudnya iku lu kaji Nabi. Abu Bakar tidak balai yo, cek Nabi. Alisa hu al hagi yo, cek al hag. Pani mau suwoyo, ya huwa Rasulullah, walayu daya Allah abadan. Iku Umar harus kaget. Oh, dua Rasulullah wala yudai ahwa abadan. Mulanya termasuk keramat Abu Bakar cara ahli ilmi itu dia memilih kalimat ditakdir melafalkan kalimat yang satu huruf pun gak ada yang beda dari kalimat Rasulullah. Itu pas peristiwa Sulh Hudaybiyah. Karena Umar anggar konsengan Abu Bakar yang provokasi gue sudah di khalifah, aku gak level ini, gak ada kebaikan apapun sing aku kepengen nyalip Abu Bakar kecuali aku wes keselip, gak tau menang aku, pokoknya dia ora tau menang. Kalau aja, wes tenang, Nabi santai wes. Wah apa ya, mulai tenang Nabi. Ya mau dalilnya, ana Rasulullah walayu dia. Kau butuh gani ngono. Ono kiai pidato mestine ulama sing warasatul anbiya, ana warisul rasul. Kenadoan. Nah aku wis wani banget, ora mau wani banget terus yakin sebab pangeran. Ana Rasulullah wala yudri adalah abad. Tapi Nabi, nah ini kembali ke akal. Tapi Nabi tetap Nabi. Beliau ditakdir ngalami basyariah, ditakdir ngalami basyariah. Nah basyariah Nabi pesan ini, usah perjanjian apa yang ngerugekno aku rapo, tapi aku njaluk sitok. Wong oleh diskusi Islam. Ini sing dalile Mbah Mun dalile kula. Islam itu akan menang jika dikaji secara ilmiah. Tapi mau pesan sitok. Wes pelaturan apa ya rapo, tapi aku sitok. Orang boleh mendiskusikan Islam. Dulu itu takut betul, enggak dilarang pancen. Lah pikirannya tokoh-tokoh kafir diskusi apa cangkem luweh ngono. Ya apa-apa. Diskusi wae. Wes buar didiskusikno Mas.
ning Darunat wa ning cangkluk cara saiki ning gerdu ning perapatan gak janjane Muhammad tapi Abu Jahal iku bener ya bener Muhammad kowe mulai cilik kan ora tahu Muhammad bodoh niku wong ya apik ra tau bodoh ni ra apa-apa koyo Abu Jahal ngenakan yuyu salah wes iku unggule mergo ana diskusi L iki wong-wong ora seneng L delok raine kiai ibadah nyangoni kiai ibadah ngaji dul karo ibadah ngaji iku nomor loro mbok 13 pokoke iku urutane iku ngaji Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq Iqra iku ngaji delok ra itok ora ngaji malah roh ra ganteng lha ditolak ora ngaji malah ngerti jebul iki kiai ku ora ganteng malah tok pintu keseng tapi nak ngaji kan enak kan Allah pangeran lan kula nus ngitmai ilmu nganti mati lan kula nus setuju istilah Sunan Kudus wali ilmu setuju cocok kok mergo buyut bobe cocok kok wali ilmu cocok tak sira bakat aja meksa ora ngangkat ora ngangkat jadi bareng diskusi mulane cara Imam Zuhri falam yukallam ahadun bil Islam yaqilu syai'an ila dakhala ketika diskusi Islam ya mesti dan jane bener gitu Muhammad Abu Jahal Abu Lahab cari wong ya bener Muhammad apa tuh mulai cilik ora tuh bodoh wong iku ya menarik semalah do cocokan kita titip apa yo nak titip ini Muhammad ini mergo apa ya malon sesuai terus Islam wae akhirnya ora usah dilarang terus coba pengen ngerubah pelaturan itu karo dene Muhammad mbok larang lha apa ketika dia mulia kita juga ikut mulia itu kan marga kita bangsa kita was akhirnya waraitan nas yadkhuluna fi dinillahi afaja dan mereka semuanya hasil diskusi menang guys barokah diskusi ilmiah dihidupkan nanti kerasa khawatir nak ono ning Kanada Islamic Studies gimana-mana ada Islam dianggap hukum sosial kemudian didiskusikan ini rasa khawatir asal Islam itu dikaji dengan ilmu itu enggak ada contoh fisik mas ya kados Ka'bah disebut suratul ardi, pusar bumi, pusar kok tengah. Setelah diteliti memang medan paling nihil apa magnetis itu ya di Ka'bah. Berarti kan benar-benar tengah. Medan yang paling terbebas yang menurut magnetis, tarikan magnet utara selatan. Mau diuji apa lagi? Teori Allah satu malah gampang enggak ada angka dimulai dari 3 dari 4 angka mesti dimulai dari 1 dan kita berkonsep alam ini dimulai dari 1 Allah hadis. Bareng agama digawa kiai maklar kiai macam-macam lah itu yang mulai masalah kan kiai ini orang agama nih kan kiai ini kan yang masalah itu biasa nah hukum di semua model ya ono polisi salah ya ono kiai salah ya ono apa ya ono biasa wae nah hukum itu pun aneh ku dong ya kan ngaji di pokoknya aku kena gue pidato hasil gampang-gampang mau angel-angel ora usah. Jadi masalah Salman Al-Farisi di bab fikih itu diperdebatkan ulama. Ono sing nafsiri Nabi gak seneng repot. Jadi orang ngekrori kurun jadi abdun, orang ngekrori merdeka jadi budak. Tapi Nabi mau repot, kok panjang, nak dirunut itu panjang. Padahal bute Nabi Salman nang kampung sahabat, wis dituku wae lah bilang bar gak perlu ngrunut. Masalah kalau dirunut kan gak usah tunggu aja nih memang dari awal gak budak loh. Masalahnya kan Nabi mikirnya kan mesti tok Yahudi untuk Salman ya kok tuku ini problemnya kan cerita terbaru Yahudi untuk Salman kok ya masih joli lah usah di ngono ya wis saiki nyatane kaya iki manfaati Islam kan nerangno Islam ya wis tangoni wis nyatane kok nyatane yang nerangno Islam wis ya dia sedekah cek santunan wis ana sak karepe penting to lho nggih jadi wis clear ya cok pinter dhewe asfaktum ono to kuwatir sira kabeh ditahqiqil hamzatin asfaktum wa idalisani ati alifan asfaktum batasya asfaktum min khali alifin
Kan qadon alif benal misalan dan hamzah sing ditasil wal ukhra. Pokoke nek ada tasil kados ke Jawa, pokoke hamzah mirip bae koyo a jamian dadi apa? A jamian niku jenenge apa? Tasil. Terus sampe praktek nang biasane ra iso lewat tertilan dari fal. Efek kese kuwatir sira kabeh min antuk ana kiai nek susah. Oh kok ora iso? Wis biasa ra iso tenang. Wis biasa kok. Balik bapak ono melarat Mas kepen sugih ditakoki bapak jenengan melarat mun suwi mulai bapak kula mbak kula wis biasa kok kaget wis tenan Mas bareng sugih kang sedilok melarat lho oleh kulino melarat to sugih sedilok yo ora iso mergo kulinamu ambek melarat bareng sugih lha sedilok Mas ditilikne bapak lho kok melarat mulai kula bener jenengan jebule ra kulino lho melarat mulai bae bapake dekne kok cek kaget Antuk kodimu yang tau ngajakno sira kabeh dhisikno sira kabeh ten najiswakum sedurunge konsultasi sira kabeh atau bibisan sira kabeh sedekah ing pira-pira sedekah li fakren krono fakir fa idlam tafalu kan orang lakoni sira kabeh sedekah ing sedekah wa ta iki hebate pangeran ketika Anda tidak bisa melakukan sedekah Allah nggih jumlah mutaridah wa ta bawa alaikum lan maringi tobat sapa wa alaikum rojaat bisa mencabut sapa wa bikum ing sira kabeh anhel sange keharusan sedekah faqimus shalat wa atus jadi pangeran si apiane ketika kowe iso sedekah iso ngeki hadiah nabi sa salatem ku tata zakatem tata wa abi wa rasul jadi pangeran si api pangeran sange apike barang keliru sarwan keliru sahabat kon sedekah ku rodok keberatan barang rodok keberatan ora kok pangeran ngamuk kedonyan iku ora tak keberatan ya ora usah wis rapopo. Kula nu cerita kathah ya tentang wali-wali sing baru kayak ngempet. Sufyan Ats-Tsauri niku ketemu kancane. Dia orang terkenal guru Imam Syafi'i. Ada hadis yang mengatakan bahwa kowe iku kudu sering silaturahim lan ngekeh-ngekehno kanca. Sufyan Ats-Tsauri bos sange alime juga sebunti. Lah ya dawuhe Nabi ngekeh-ngekehno kanca maknane kon nyidik-nyidikno kanca. Terus kancane ulama tanya, bagaimana mungkin makna hadis dibalik? Dari Imam Ats-Tsauri enak. Maksudnya Nabi kan kowe kon ngekeh-ngekehno kumpul wong. Terus kowe kan mesti kesimpulannya mesti kowe kecewa. Nek kecewa terus kowe di kesimpulan kanca ora akeh-akeh. Kancane pertama ora percaya. Ya ora jajal akrab beruhin kecewa kandani puluhan tahun gak ada perkembangan ekonomi ganti sing Mustafa Soleh bakal saya amin makmur no langgar dengan kesel deh orang tahu makan tahu puak amin pikiran akhirnya kancan orang suge Nuran ini berontak bakal saya makan duit kecewanya wawancara dari berbagai jenis kecewa sesuai kondo selana sorry oh betul anda sudah kecewa bes kondo sidik wae sing sidik konco rasa golek-golek. Nah ini penting kalau aturaken karena logika dalam berteman. Niku dawuh Nabi niki praktek nontonan pun teman-teman kudu dadi wali kudu para pangeran urip. Tiang diakal lu sinten niki riwayat Said Az-Zabidi. Kulo akilin mutaghafil. Wong-wong sing para pangeran wong duwe akal terus lalinan. Mutaghafil ku dilalek-lalekno. Dadi nek kecewa mbek kanca mbek bojo iku dilalek. Ora kok wong pendendam. Aku cek eling dhisik ngomong ngene mbak aku. Mulane aku tak catet bedho malah catetan. Dendam dicatet. Wong apa ngutus apa? Lali eleke dulure malah napa? Jame kulo akilin mutaghafilin. Wong duwe akal sing berpura-pura napa? Lupa. Ini tak ijazahno jenengan dadi men akeh kecewa mbek kanca kula lale-lale. Tapi nak diutang aja lali kan wajib nyaur. Ora oleh ngono iku. Tapi nak kecewa lale. Kok beberapa kali Nabi para pangeran itu anggere dielingno pangeran bandingane zati piyambak. Masyhur ada orang Majusi itu tidak tahun sombongnya ra karuan. Suatu saat dekne kelaparan njaluk mangan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim terkenal lomo. Tapi dekne ra tau njaluk mergo gengsi wong Majusi ku njaluk wong Islam. Karena saking kelaparannya minta Nabi Ibrahim menghentikan disartil Islam kita akai tapi kudu masuk Islam nah ora pakananku ora oleh dipangan wong apa kafir akhirnya fawal lamudbiran orang itu balik kanan ketika balik kanan Nabi Ibrahim ditibali pangeran
Ya Ibrahim, kamu tahu umurnya dia berapa? 60 tahun ya Allah. Minta makan kamu berapa kali? 1 kali. Dan dalam 60 tahun itu orang itu makan apa ndak? Ya makan terus, baru hari ini kelaparan. Lah iya, aku ngekek mangan dekne swidak tahun tanpa syarat Islam. Kowe ngekek mangan sedina wae kok syarate. Wah, kok medite ngono. Dicelok nang majusi tanpa syarat rene. Saya wae. Nah. Terus Nabi muji, niki buat niki cerita pengen amin dadi wali. Nabi muji pangeran ngeten. La ahada asbaru minallah. Yushrok yus'alu bihi niddun wa ma'a dzalika yarzuq. Yu'dha wa yasma' wa ma'a dzalika yarzuq. Ora ono zat paling sabar kaya Allah. Kaya ngono dikecewakno makhluke. Dimaksiati, lho sing maksiati diparingi rezeki. Nah ana udan apa nggo wujud tok. Wong sing gawe kolam renang dienggo udan ya pirang-pirang. Allah dimaksiati ya maringi rezeki. Dimusyrikno ya maringi rezeki. Dikecewakno ya maringi rezeki. Ora ana zat sabar kok pengiran. Dikecewakno, disirikno, dibarno malah. Wong eling pangeran artine ngembarno pangeran. Mangan yo lali pangeran. Yo dikei rezeki. Jadi sifatnya Allah paling menonjol lagi-lagi sifat nopo sabar. Ini wali-wali ini pangeran senengane maksudmu. Sajane ya rada amatir cara kelas ini, tapi ya tetap wali mungkin wali, paham. Jadi betapa derajat ngelek emosi itu derajat sing luar nopo. Lho kula ini termasuk wong alim, paling berat tirakat yang ngempet kecewa. Ya tak latih terus. Ya cuma latihan kula tak akali, setan tak akali. Kalau kula emosi tadi kan lihat TV, kadang tak tinggal. Ya saya jelas-jelas. Setan kan ngenteni ape godho aku, jebule aku lali. Ya butuhku ngalekno ben gak nglampiaskan apa? Emosi. Saya kecewa. Nah, lalu yang kedua, emosi itu hanya boleh dalam kebaikan. Misalnya demi hukumnya Allah itu memang harus emosi. Tapi itu pun kalau bisa disiasati enggak. Misalnya kayak walam maroja Musa ila qaumi khutbana apa? Asifah, karena melihat kaumnya nyembah nopo berhala. Itu memang Nabi Musa marah betul karena itu urusan dengan hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika kalau waca maling ini dawuh Kanjeng Nabi yang diriwayatkan Imam Bukhari, al-mu'minu alladzi yukhalitun nasa wa yasfiru ala adzahum khairun minal ladzi la yukhalitun nasa wa la yasfiru ala adzahum. Jadi wong mukmin sing gelem kumpul wong lan siap sabar nak kecewa iku luwih apik tinimbang mukmin sing ora gempel kumpul wong lan ora siap napa sabar. Kalau bolak-balik wau matur gitu, kula cerita niki berulang-ulang karena cerita ini ada di hikam. Nah nuruti komentar wong ora ono baru. Nggih mulane Luqman Hakim nasihat paling masyhur niku. Jonggo aja geman ngrungokno omongane wong, bulet kabeh ra jelas. Yen ora percaya tak buktekno wae. Beliau numpak khimar. Mbok contone teng mriku yen khimar mboten jaran. Khimar tumpaki wong loro. Ditumpaki bae bapake sing gandeng anake sing nuntun. Bapak elek enak-enakan numpak khimar anake sing apa? Diwale anake sing numpak bapake sing nuntun. Anak elek ra sopan. Anake sing ning dhuwur bapake sing nuntun. Akhire solusine numpak bareng. Numpak bareng jare wong-wong piye karepe sifat sitok tumpaki wong loro. Keliru nah kan sudah 3 keliru semua. Solusi keempat nuntun kabeh. Piye to khimar sitok dituntun. Terus rata sing dadi ora ono sing bener. Padahal sing 4 pilihan. Bapake numpak, anake nuntun. Sitok nggih. Anake numpak, bapake nuntun loro. Numpak kabeh 3, nuntun kabeh 4. Salah kabeh. Cara aku dadi Luqman Hakim tak culno, mbarno. Menawa ya salah meneh. Piye to? Timar diculno tiba. Jadi ku menungso, dadi kira kepengen nah dawuh Imam Syafi'i, la sabila ila salamah min adzan nas. Kowe ora mungkin selamat sama komentare menungso. Fa idza kana kadzalik fakun ma ahlillah. Kena ora iso kecewa, ora iso selamat saka komentare menungso, fakun ma ahlillah. Kuwi wis penting kancanan mbek wong-wong sing parek napa? Kami itu ini penting kula aturaken kula kepengin jenengan ngawal anak, ngawal bojo niku nomor 1 ku siap ngempet kecil. Mun anjenengan itu.
Ora ana konsepe para nabi sing diulang-ulang kaya konsep nyabari azza qaumi. Ya ayyuhalladzina amanus bir wasabiru. Dibaleni nek isbiru sabar sira kabeh. Wasabiru lah ya maksa sabar. Sak sabar ra iso ya dipaksa. Waro pitulan kowe iku tetep jaga hubungan baik. Murabata itu hubungan baik. Wal asri ge ngoten, wal asrinal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw napa? Jadi wasiat paling harus serius wasiat kelawan napa? Kelawan. Moni kula tanterang dawuh Abdul bin Mas'ud. Fa innaha hablullah alladzi amara bihi wa inna ma takrahuna fil jamaah khairun mimma tuhibbuna fil firqah. Apa yang kamu tidak suka ketika banyak teman itu tetap lebih baik ketimbang yang apa kamu suka ketika kowe ra duwe teman. Misalnya kowe megat bojomu mbok usir, alasane kok ning omah bebas ora ana tanggung jawab. Terus kowe happy. Delok TV sak karepmu, mangan sak karepmu. Kesenangan yang seperti ini dengan kondisi menceraikan istri, kesenangan yang kamu Anda senangi itu tidak lebih baik. Atuk tukaran terus tapi jadi bojo. Apa artinya kayak seneng urip bebas tanpa bojo, kayak satu tetep rondo, apa duduk, kan gak keren. Gue misalnya mangkel, mbak Rugen, mbak Mustafa, terus kancanan, terus gue happy karena agak bertemanan, gue happy. Tapi kan status Anda ini kan orang yang dijauhi teman atau menjauh dari Dawi Abdul bin Mas'ud. Anda selalu bertemanan dan kecewa itu lebih baik ketimbang Anda tidak kecewa, tapi tidak bertemanan. Gawe wa inna ma takrahuna fil jamaah khairun mimma tuhibbuna napa fil firqah. Jadi kecewa kumpul wong itu tetap lebih baik ketimbang kowe seneng tapi dengan cara putus hubungan dari komunitas. Ini penting kalau aturaken. Dan Abdul bin Mas'ud sebagai sahabat dia tahu betul fa innaha hablullah alladzi amara bihi. Itu perintah pangeran yang diperintahkan. Ya maksudnya ini guna apa? Napa wa atasimu fi hablillahi jami'au wala tafarraqu. Cara kula nek sampean kepengin para pangeran, pilihane teng salat jamaah di antara. Sayyid Ali Zainal Abidin putrane Sayyid Husain itu sering makmum sama lawan politiknya. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sering makmum mbek tiang-tiang yang dulu rival politiknya, rival bahkan yang mengecewakan abahnya. Padahal Sayyid Husain itu kabudute itu dibunuh. Harusnya Sayyid Ali itu orang paling dendam karena beliau putranya Sayyid Husain yang abahnya mati dibunuh di Karbala. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin itu orang yang menghilangkan dendam itu semua. Beliau hanya ngaji Quran mulang. Kalau ada orang bahas itu enggak mau dengar, dilalek-lalek. Karena kata beliau Yuri Sudoho ini itu hanya membuat saya luka. Terus dia sering makmum. Bahkan pernah diprotes sama penggemar beliau. Bagaimana Anda makmum sama orang-orang fasik? Terus dawe saya tali Zainal Abidin, nusalli khalfahum bis sunnah, fa inna Rasulullah yaqul sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Aku anut Kanjeng Nabi, oleh makmum cek wong saleh, cek wong apa? Lajeng. Pira-pira iki pas napa? Salat. Itu sirine kenapa saya itu sering makmum di mana-mana sering makmum. Guling-gilingan. Orang itu tidak usah nyaratkan ideal, imam kudu hafal Quran, macane bener, ora macane bener kudu tumakninae bener, nek jare wong fikih sing roh najis. Ora najis sing wudune bener, cek akeh syaraté. Sesuk jare donatur sing wakofe dhewe ora wakofe wong liya, ora ana bare nek kakean syarat. Lah kula imame wis bener hafal Quran, macane bener, tumakninae bener. Jebule wujud ning kono iku anake wakif ra kudu dadi imam. Tetep ae komentare Bani Wakif. Mula bener kabeh enggak sabtane wong. Gak ngergani anaknya orang ono bare kan. Nanti lama-lama syaratnya ditambahkan plus keluarga wakil. Nanti negara mensyaratkan plus untuk surat benuman. Orang ono bare. Wah anggar salate wis semua dimulon. Pak Mustafa ngene bener ngono mawon. Salate eling sapa ya ora roh pokoke bener. Jadi saya tali Zainal Abidin. Mboten niku kula namung crita besaman kok. Islam koyok ngene akiye iku barokah ora dendam. Ora barokah dalail, barokah ora dendam. Umpama Sayyid Ali Zainal Abidin saat itu kok dendam mergo abahe mati dibunuh bahkan dicincang, dipotong kepalane. Mungkin Islam ora nganti sakniki. Mergo entek perang bersaudara mulai Sayyid Ali. Tapi jangan gini.
Oh, nanti akhirnya beliau tahun 1000 pinten gada guriyah alim. Ini Sayyid Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad niku sing aran Anas Soyadin ya sapa? Sing terkenal lho sing sampean roy Ratib Haddad iki mari Rasulullah Ratib Haddad. Pokoke bangsa donga iku roh mergo banyak lho. Banyak kepentingan. Sayyid Abdul Al-Haddad itu kalau ditanya sejarahnya Sayyid Ali Zain, sejarahnya Sayyid Husain tidak mau jawab. Padahal itu mbah beliau. Dia alasannya begitu. Yuri Sutoho, mari Raina, mari eling sejarah di mana bapak saya dibantu. Mari Raina. Saya baru kangen di sana. Ahli sunnah kata yang ngeten, buatan carut marut, baru kaya ngelalek no peristiwa paling menyakitkan. Meskipun kita sampai saya tahu bahwa Sayyid Husain itu dibunuh dan kita dendam sampai sekarang, mangkel luka, tapi dilalek-lalek. Nah, cara ngelalekno gampang kan, artinya supaya ya kayak Sayyid Abdul Al-Haddad itu. Huwa fil jannah, huwa sayyidus syuhada. Beliau sudah di surga. Beliau sudah mapan di surga. Ya sudah. Lagi-lagi Islam baru kayak ngene iku mergo mbah-mbahe wong-wong alim dhisik ngilangno napa den. Kalau suwon ini fatwa yang enggak main-main. Jadi harus dilatih. Kamu ora usah mentirakat maca sakmene madhep sakmene iki niku lakoni nek eling nggih. Iku yo tapi sifat-sifat sing disebut apa wong apik ku sapa? Wong apik yurfiku rafisarra wa dharra wal kaziminal ghaidha wal afina anin. Jadi iso ngempet emosi lan gampang napa? Gampang napa? Lan aku mangkel terus eling ambek apa sing pangeran ae. Kowe diburuh kok mangkel. Nyolong misalnya wes kok usir sabu embargo pangeran itu donyane colongi koruptor tenang aja. Ya kecuali kayak mendingin pangeran suka aku serat tuntas lah kalau tuntas ya mbok nak ngono ora ro aku tapi kalau suwun mbok piro kadare tahu misalnya ora blas ya tahu ya napa tahu pernah niru pangeran. Monggo nate ini pengalaman pribadi kalau nate di pengalaman kecewa sama orang dan melihat dengan mata kepala saya sendiri. Aku tak lalen. Bahkan kalau nundung Gusti, nak cek mungkin kalau lali jenenge tiang niku kalau lalen. Tapi saya kalau ngeleng-ngeleng raine wong iku lali, keterusan oleh nundung kemanten. Saking pengen kula lali. Sampai raine kok ngeleng-ngeleng kalau raine. Gimana ndonga tenan kula. Perkara niku kula sebagai wong alim niku eling tenan. Islam koyok ngene jaya niku barokah Sayyid Ali Zainal Abidin ora memaklumatkan perang gini. Untuk zaman itu mau iya tak entek. Para Sayyid entek. Pas iku Yazid kuwasa. Beliau ndak dendam. Gua anteng di Angger Rosi. Kegiatannya beliau ngaji. Sedina salat 1000 rakaat. Nek awake ra kira enak wis 300 rakaat. Nek niru ra apa. Nek awake fresh kira mus. Kowe kopi abadia mlete murah karuan. Ambil apa Mustafa, kula jarang kopi jarang badia. Tapi jarangnya kula cek mbok nilainya skore ora ono. Gua wonten. Wani Hisam bin Abdul Malik itu salah satu gubernur pemerintahnya Yazid. Hisam bin Abdul Malik itu pernah mau tawaf itu pas musim haji itu. Padahal dia seorang gubernur, itu tidak bisa. Saking padatnya, dia tersinggung sebagai seorang khalifah. Ini orang nggak ngergani saya ini penguasa Mekah Madinah. Bareng Sayyid Ali Zainal Abidin rawuh tiang yang ganteng karismatik. Itu orang tawaf itu berhenti semua. Ngasih waktu Sayyid Ali Zainal Abidin tawaf. Tambah tersinggung. Itu siapa kok dikasih ruang seperti itu? Saya yang khalifah saja enggak. Dari Farustak Masyur. Itu orang cucu manusia terbaik. Dan kalau kamu tidak kenal dia, langit dan bumi kenal semua kecuali Anda. Mulane wong nganti nyingkir karena langit bumi apa kenal. Pokoknya kecuali Anda. Walhasil akhirnya Farusdak itu dipenjara. Farusdak dipenjara terus. Ambil Sayyid Ali Zainal Abidin karena dia ada kerja dikirimi duit. Nah, bicara saat ini sekitar 40 juta berapa dinar. Nanti kalau itu nggak kisarannya 40 juta. Gimana bu? Satu dinar itu kan sama dengan 4,2 gram. Jadi satu dinar sama dengan 4,2 apa? Gram. Mau itu kayak itu. Terus Farusdak ketika dikasih uang, beliau bilang, saya muji Anda ini ikhlas.
Jadi tidak usah Anda bayar. Terus dari Sayyid Ali Zainal Abidin, inna ahlal bait, kita ini ahlul bait. Tidak punya tradisi kalau ngamal ditarik kembali. Ya pun nak ngoten ditompo begitu. Sampai baris. Jadi cerita-cerita seperti itu tuh banyak sekali. Semuanya itu faktor ini ngilangi mangkel. Ngilangi mangkel tuh dulu lucu. Lama dia nggak ngilangi mangkel dulu lucu. Ya mau gue ngilang apa? Ngilang apa? Man. Cara wong kuno nandarane kena kecewa, mbek bojo, mbek keluarga kon dadekno sego napa jangan. Mana sesuatu yang bisa dilek. Iso ditelak. Paman kecewa wae pakanan ra enak, selako sak ilang enake. Mbok ilang ra enak pokoke napa? Ya penting kula aturaken terus. Aku mau ngantos kaya ngene mlakune iku barokahe para ulama, para kiai, para sinten mawon sing itu aku mau ngelek kecewa. Umpama dhisik Sayyid Ali Zainal Abidin kecewa, entek. Muntek. Satu-satunya waris Kanjeng Nabi Zuriyah niku kanten Sayyid Ali Zainal Abidin sing sanget Al-Husaini. Enggak ada Sayyid Al-Husaini kecuali lewat sinten Sayyid Ali Al-Zainal. Andai kan beliau melakukan revolusi terus dibunuh habis. Wong kakak kandungnya Ali Akbar sudah meninggal di Karbala. Baru kayak beliau tidak dendam, umat Islam tenang. Lahirlah orang-orang alim. Ada Imam Zuhri, zaman itu wonten Imam Zuhri, wonten macam-macam. Angkatan setelah itu ada orang alim lagi kayak, ya banyak lah. Barokahnya tidak dendam. Kulo nggih bapak kulo nate konflik sosial, mbak kulo nggih nate, kulo mbak nggih nate. Tapi rata-rata nggih cukup. Sekarang sekali itu ditenani, ya akan tak karu-karuan. Napa ya iballadzina amanusbiru wasobiru warofitu. Jadi kue sabar, nah iso maksa sabar. Warofitu dari kata murabatoh. Murabatoh itu orang diusahakan tetap saling terkait. Suami sama istri saling terkait, anak sama bapak saling terkait, kiai dan umatnya saling terkait. Murabatoh itu saling ada hubungan. Kuncinya apa? Ya nak kecewa dilap. Kowe iso murabatoh mbek wong meneling alaeke wae. Kan enggak bisa. Solusinya wong ngilingi tetap punya hubungan baik kok. Nggih ngelek napa? Gitu. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warahmatullahi wabarakatuh. Terus kalau terusakan ya. Nanti kalau Islam ini sudah sampai puncaknya, saya takut nanti sudah turun. Alamat Islam itu turun. Jawa Abdul bin Mas'ud wa ayatu dzalika antaksannaka wa taqtaul arham hatta la yakhafal ghaniyyu illal faqr. Wa hatta la yajidul fakir mayatifu alaih. Nah niki mun kita waline Abdul bin Mas'ud. Sampeyan akhir zaman niku wong sugih iku mung sing diwedeni sitok dadi fakir. Wa hatta anna rajula la yaskil hajat. Ana wong golek-golek penggawean repot uripe. Wa ibnu ammi ghaniyun padahal duwe misanan sugih. Anake paman berarti napa? Sepupu nggih. Anake pamanmu berarti mbek sampean kan sepupu utawa misanan. Ante ana wong kang ngelan urip senajan to duwe misanan sugih. Ma ya'tifu ali bisik. Misanan iku ora peduli blas. Mbok sing salah kok dadi melarat ya sombong. Ya mbok ora ora. Ya sing salah Gusti wa alam pokoke ngono. Niki kula suwun kula niki syukuran kula khatam al-Adabil Mufrad. Di al-Adabil Mufrad itu paling banyak Imam Bukhari itu mengutip barokah ngempet emosi. Dia cerita mulai para nabi sampai para ulama sampai dawuh nabi betapa wong ngempet emosi wong sing paling gampang dadi wali. Kotek hadis e pancen hebat tenan. Ora ana minuman paling disenengi Allah kaya minumane wong sing tersiksa, tersinggung terus dilek. Iku minuman paling disenengi Allah. Kamane wong iku bakal dadi wali mergo wis melakukan sesuatu paling disenengi Allah Subhanahu wa taala. Kula kepengin kula ya ora roh umur ya ora roh sampeyan ora roh umure pokoke ngaji yo tujuan utamane ben para Allah Subhanahu wa taala. Carane mulai istighfar, mulai sedekah, infakuna fi sarra napa? Tapi misalnya kadang ya ana wong lomo tapi temperamental. Ora oleh wong nek iso lomo urutane wae. Ana wong ra emosian tapi medhit yo kliru meneh iku. Urutane pokoke alladzina yunfikuna fi sarra wa wal kadzimin al-ghaidha
wal afina. Pakete ku yo lomo, yo gampang ngempet. Iki lomo, yo gampang ngempet. Iki lomo gampang. Kulo delok cerita Nabi ki ngoten iki. Lha umat Nabi Isa rek kusuk-usuke Nabi. Nabi Isa kusuk-usuke Nabi. Nabi paling ra tau bakas pakanan. Ngono ku umate njaluke apa? Fa'anzil alaina ma'idatam minas sama. Takunu lana aidal li awwalina wa akhirina wa ayatam. Jadi mimpin wong repot. Misalnya kula dadi kiai seneng mayoran. Suwe-suwe ruhe nu keranjinan, arah mayoran ku takok. Akhire ndadekno kudu sering mayoran. Misalnya kula dadi kiai zuhud. Tak latih ngrowot, mangane mau uyah tok, sego putih tok. Sesuk muridé protes, kok sekali-kali. Mang, dadi manusa padha wae dijak tirakat yo nuntut mayoran. Dijak sering mayoran yo nuntute. Umat Nabi Isa dilatih tirakat terus. Tapi sesuai bosan be tirakat. Sekali-kali itu. Anzil alaina ma'idatam sama sing takuru lana aidal di awwalina wa akhirina wa ayatam minka. Jangan. Padha wae ngurmat wong padha aja sampean. Bocah cilik lompat jak tirakat terus. Wis-wis terus kepengin happy. Nuntute lebih. Kali-kali le Pak mangan enak nyeblek pitik ta nyate. Kok lah kok mbok nate mangan enak terus bocah mangan kangkung. Biasa enak kok kangkung. Jangan le manusa. Aidine tetep senenge ku nuntut. Dari sekian cerita itu Allah ngandani Nabi Muhammad yas'aluka ahlul kitab an tunazzila alaihim kitabam minas sama. Dawe Allah faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Musa pernah dimintai lebih dahsyat ketimbang itu, lebih menyulitkan ketimbang yang engkau dimintai. Faqalu arina wa hanawa. Maka mereka menuntut ben roh Allah napa? Kula suwun sing ngaji kula nggih. Iki sampean oleh mawon ngaji kula niate ben swarga tapi aja nuntut kula. Nuntut awakmu dhewe kon bener. Kok aku mbok ngel-ngelno. Awakmu dhewe tuntut, engko nek awakmu mbok tuntut oke. Kula karek ACC kan gampang kan. Sing daftarno iku gampang. Ora awakmu ora mbok tuntut, medhitem tetep, emosinan tetep, temperamental tetep. Gus kula seneng jenengan, pokoke jenengan jak ning swarga. Mesti ning kono kan ya ana prosedur kan. Ning kono lah kan ya ana aturan kan, mau SMA ana aturan sok mlebu swarga gak usah. Paham gitu, terus kula suwun iki ben sampeyan eling ya, dadi sejarah Islam koyo ngene iku baru kaya wali songo, baru kaya wali-wali dhisik sampai baru kaya nabi ngempet emosi. Termasuk penduduk Mekah ijek iku gara-gara nabi ditawani malaikul jibal, malaikat gunung ape diberki. Nabi ra oleh. Ampun berki malaikat gunung. Iso wae bapak era iman, tapi anake iman. Lagi-lagi Islam koyo ngene ya baru kaya sa. Ya baru kaya napa? Ampun